luput singa, luput macan malah ora pangling ngono buta rai biru. Mesti gendruwo. Wah, dikletak gendruwo modar. Putra, lho, kok ngerti aku? Sampeyan sinten? Apa kowe lali karo aku, Wetro? Lha niku dereng nate tepung kok lali niku pripun? Kowe tau urip karo aku. Jaman jagat iki durung ana menungso anane me bangsa ning jin. Kowe urip karo aku, Petruk, sadurunge ketemu karo Semar. Tumuli kowe didudut awakmu terus dipek anak karo Semar. Eling-elingen. Walah. Sampeyan to? Iya, Pak. Sapa to? Kowe tak ajar malah kowe. Karo wong tuane kok sembrono, aku Jim Solontoro Gandarwo Moyo ya Gandarwo Raja Bali. Wah, Bapak. Ya, Pak. Mboten abad mboten ketemu kalih kula. Iya. Saniki ngasta teng pundi? Piye? Saniki ngasta teng pundi? Aku urip ning kayangan. Wah, mbok ngerti aku kula melu sampeyane malah sugih. Melu Semar mingkirir. Tengkayangan dari Dewa Nopo. Aku tukang resik karang kawido darin. Oh alah ming Pak Bon toh. Ojo ngece ning Dewa nge. Kowe kena ngopo Petro. Hah? Penjenengan mesti iso maca batinku loh. Yo. Kowe ribet mergo kowe dikongkon bapakmu. Nanti tadi jalaran ilangin pustoko jamus lima soto. Nge. Petro non, mlebu ngalas jero kaya ning sendang jenenge sendang Malih Warno. Aja wujud Petruk kowe tak kon Malik liyane Petruk kowe ingkang bisa bakal menehi ke Padang negara Ngamarta kono. Lah, mbok Malik iki wong bagus. Malik kok malah saya tuwek. Ring ae pengen Malik wong bagus malah tuwek nanten kok mbes kajenge, Pak. Kowe tak nehi daya kekuatanku golek jeneng sak karepmu aja lunga-lunga. Diloneh ana ratu njaluk tulung karo kowe tulung ana ya Petrengke. Nyuwun ngagung. Mugi ngayomono marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nuwun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Rahi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistung karo wayah Bathara jagat nuni nggih yayi. Sakarang kok bombong raos sing manah iku ingkang Raka Indrawati. Sareng kula tampi timbalanipun Maduka Yayi Prabu kadangipun Kakang Yayi Prabu Darma Kusuma. Sampun lo tampi akarya bombong raos sing manah asung masganipun Maduka Yayi Prabu namung kepareng ingkang Raka ngaturaken budi astawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa Maduka Yayi kadang kula ing Ngamarta. Kula pun dinggo jimat paripin dayanono ingkang santosan. Mugi amawahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Koko Prabu ing Dwaraka inggih yayi. Kula kinten mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka Indrawati. Dinten sak mangke menika wonten Praja Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Mandura. Sarawuk Maduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa katuran Karaharjan rawuh Maduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu sesembahan kula. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Patik Indra Jala Dewaku. Iya yayi. Tansah pinangane kawidadan ring sambi kula sawanipun ing Raka ing Mandura. Manggya widodo sowan kula durga mendhak kula sirna. Namung keparenga ing Raka ngaturaken salam taklimipun ing Raka ing Mandura kunjuk ngersa Maduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu
kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urmeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan mboten langkung kasekti cak nuanggen jengandika lenggah wonten ing madyaning datulo negari Ngamarta Koko Prabu Yai Prabu inggih sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing ngroko ing Mandura wonten ing Praja Ngamarta dinten sak mangke menika Yai Yai Prabu Ngamarta Kresna kakangku aku maturake basaku katuru Kresna kakangku kadhangin pun kakang Dimas werku doro iya siadi ngaturke bakti kalaupun pun kakang wis ndak tampa ora liwat pengestu pun kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadake jimat ora liwat prayoga nunggon mulenggah werku doro iya kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun kakang ana ing Praja Ngamarta Dimas Dimas Haryo Werkudara. Awa dene bule kakangku aku ngaturake basaku katuro. Bule kakangku. Werkudara tak tampa siadi atur bekti kelawan pun kakang. Ora liwat pengestu pun kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat podo prayoga nunggon mulenggah ana ing Datulya Praja Ngamarta. Yo, Werkudara. Kaya wis ora kurang kepenak praptane pun kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki yayi. Koko Prabu nadyan ingkang rayi Madukara pun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih Koko Prabu Indrawati sumawana Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa Dimas kadhangipun kakang Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana yo Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Arjuna lumun dinggo jimat paribedayan ana ing kasantosan mugi kasih cak wanggen jengan di kolenggah Koko Prabu yo Janaka kaya wis ora kurang kepenak Arjuna kaya wis prayoga wertane pun kakang ning Praja Ngamarta Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kembar ndak tampa atur bekti kelawan pun kakang pangestunipun kakang Tampanana Nekula Sedewa yo kembar ndak tampa sira atur bekti kelawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Mandura Tampanana kembar Nekula Sedewa lumun ninggo jimat paripe dan dosa kasantosan iya lumun ninggo jimat paripe amawakono kabagyan yang kesang kulo kasih kecak nanggini pun enggak Koko Prabu yoyo kembar kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun kakang ana ing Praja Ngamarta yo kembar kaya wis prayoga yayi kadhangku Nekula Sedewa nuwun sewu Koko Prabu saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta Krono rawu paduka ingkang boten cecula ingkang saderengipun menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka bilih erik lenggan menika paduka badhe kemarang tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu ingkang raine diangrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tandha bektinipun kadang Taruna tumraping kadang werdo Koko Prabu Indrawati jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat yayi kula wonten timbalan ing adawu nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul buyuh bombong manahipun ing Raka Indrawati namung semanten yayi kula suwun menapa upacara ing ngaprajaning mekaten menika kala wau mboten saktrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Indraraka sabab sampun marambah maka pingaping kula sowan wonten negari Ngamarta pangraosipun ing Raka Indrawati menika ten prabeda kula mangsul dhateng negari Indrawati malah mangsa kala ingkang sampun ngatetepaken benjang menawi para Pandhawa wonten wekdal ing kemilunggan nedya tetinju dhateng Praja Ndaraka kaicana jiga lawan Pekewa Durgama sangga runggi Ndarawati karengkuwa kados dene Ngamarta yayi matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya kepareng kula cemadung dawuh menggah menapa to sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah Nayaka monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta kula nedya midhangetaken ingkang tetela ngangrungaken jangga ngilingaken karna Koko Prabu Indrawati yayi
Kulo nuwun malih-malih menapa? Sawanipun ing ngroke Ndrawati ing sepisan menika tuwi dhateng karjaning kadang-kadang kula para Pandhawa jer sawetawis. Kula mboten panggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa nenging raos sing enten bangkit pinambeng. Malah mongso kula sak mangke wonten tetamba, kadang-kadang kula para Pandhawa ngamtaraken pasewakan wonten madyaning Dhatulaya. Syukur mangayu bagi sekti jumuru. Dene rayi-rayi kula Pandhawa tansah pinayungan kawidadan niring sambi kula. Matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Wonten ingkang salajengipun nyanyi. Malam-malam menapa sawanipun ngroko ing Ndrawati wonten negari Ngamarta dinten sak mangke. Estining manah namung badhe nyuwun senjata pitulung tombak kenceng saking kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ingkang ngroko ing Ndrawati Yayi Prabu Darma Kusuma. Mengkusur aus kados pundi Koko Prabu dene paduka kang dawuh ing mekaten Yayi. Nuwun sewu. Malam-malam menapa? Menapa ing ngaturaken menika jumbo kan menapa sedyanipun ing ngroko ing Ndrawati ingkang mestipun Pandhawa menika tansah sumindhi dhateng pangwaos paduka. Bebasanipun Pandhawa menika ngendika sklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarosan lan maduka Kanjeng Koko Prabu. Namung teka dinten sak mangke wonten miyos sing mangandika Kanjeng Koko Prabu aring dawuh bilih rawuh paduka nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa. Koko Prabu kepareng mambabaran ingkang sejati. Yayi, nuwun sewu wali-wali menapa? Sampun wonten tigang candra tang lenggahing dinten sak mangke menika negari Ndrawati kados ketaman welak ing Jawata. Negari Ndrawati kados ketaman pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloyo. Mongko sampun mboten kirang-kirang nggih kula ngupaya brahmana. Kuwiku pandhita winasih sing wasugata menyang para nimbuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindakaken gagar wigar tenantu karya. Mongso kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang rayi alampah sari naritis semek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nalika semanten nampi sasmitaning Jawata. Bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing ngroko ing Ndrawati Yayi. Nuwun sewu Yayi. Mboten nampa kula mantun amunggel dhateng ing sami paring pangandikan utawi kula mboten nampa arep barbah pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten. Namung sanget mboten nginten. Wanci enjing Yayi Prabu Sampun Prabu wonten negari Mandura sarwi tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa to sababipun Yayi Kresna dene sowan dhateng negari Mandura. Tumuli Kresna waloka dhateng roko ing Mandura, kawontenan negari Ndrawati. Lan badhe nganti ing roko sowan dhateng negari Ngamarta, kinarya saksi tama badhe atripun Yayi Kresna ing kunjuk paduka Yayi Samiyaji. Sangat boten nginten bilih negari Ndrawati ketaman pagebluk ing madal saliring usada. Langkung-langkung mboten nama kula ngetingal-ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna menika babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping Pandhawa menika nampi pepeteng Yayi Prabu Kresna ingkang saged madhangaken. Pandhawa nampi ribet Yayi Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau. Mila sampun mboten nama aneh menawi antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika kali-kali yang ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Mila suruh sanget panyuwunipun ngroko ing Mandura. Dinten sak mangke keparenga paduka Yayi Prabu suka sabiyantu dhateng bot repotipun kadang kula ing Ndrawati Yayi. Koko Prabu. Sedaya pangandikanipun Koko Prabu Ndrawati sampun kula tampi. Namung gandheng Pandhawa menika mboten namung punta piyambak nanging klebet werku Dara Arjuna tuwin kembar menika ugi piranganipun Pandhawa. Mula menawi wonten keparenging nggalih kula nedya nanting dhateng kadang kula sekawan langkung rumiyin. Menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhangetake apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu Ndrawati. Nadyan Werkudara mbok dawi munggah gunung jegur segoro. Ora bakal wegah. Watu dados sarana waluyaning praja Ndrawati. Werkudara samapta ing dadi sawiga ing diri Koko Prabu. Nadyan bebasanipun kula kedah manjing tumangan
Waton Batu Sarono Waluyanipun Garing Durawati kula mboten badhe selak. Oh Prabu, nagan kula kadawan mlampahi ing tebih. Kula sagah Waton Batu Sarono Waluyanipun Projing Durawati. Kok Prabu, nagan kula kadawan beto barang ngawrat kula mboten badhe selak. Waton Batu Sarono Waluyanipun Projing Durawati. Kok Prabu, Koko Prabu, paduka midhangen piyambak kesaganipun para kadang. Waduh Yayi. Handatosaken suka marwata suka manahipun ing Raka Indrawati. Ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedhata tindakaken dening para Pandhawa, Puntadewa mboten badhe selak. Yayi, nuwun sewu. Kemantar sadaning jawata ingkang sampun kula tampi bilih. Negari Indrawati saged waluya nirmala temajati menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati. Wonten sabdaning jawat ing sampun kula tampi negari Indrawati saged padhang tumuli oncat saking pepeteng menawi negari Indrawati kedah tinumbalan pusaka Ngamarta inggih menika pun pustaka Jamus miyang jimat kelima sada Yayi. Kidung madani pasang negari Ngamarta. Sanate Ngamarta Prabu Darma Kusuma midhangen sabdanipun ing Raka Indrawati dadi legep jroning galih. Nalika semanten kasaru geger madyaning pasewakan. Katren Joswanipun utusanipun Lurah Semar Badranaya. Nenggih Lurah Petro Kantung Bolong ingkang nganti ngrayi Lurah Bagong. Minggah Datulaya nerwebeh nerwebeh pindha sata matarangan karya kagiyat kang samya mulat. Boko Prabu dereng ngantos pranangen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kadidene wonten sawanipun Petruk Panakawan Ngamarta. Sumawana Bagong teng munggah wonten ing Datulaya Kakang Prabu, jagat paisaning Batara Wayapura jagat Yayi. Nadyan semantena Petruk menika tasih panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mbok menawi Petruk sawan menika gadhah wigatos. Tumuntun katimbalana menapa wigatosipun Petruk Kakang Prabu kasinggihan kemareng lenggah ingkang langkung mrayogi kawono nengistaken dawuh. Panakawan Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe padha rarja sakraptanira Petruk Kantong Bolong nunamin pasang kaliman tabe tinebine kula duni dumawaing tawang tuwang linepatna ing kula manusiwun menawi kaanggep lepat nyuwun mahapunten dersakawipun kula menika namung derajatipun batur kula menika namung panakawan kula menika namung tiang wingking sakumpamanipun ewadene kula wantun sowan ngabiyantara. Menawi wonten duna dengkap kinanging tata krami kula nyuwun pangapunten. Petruk Kantong Bolong ora dadi apa. Kepareng aturaken sembah sumung kemping pangabekti kula kunjuk sandhap wadanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngamarta. Yaya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundhinga jimat paripin dayanuning kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sakraptanira panakawan. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah winantu ing kabagyan niring sambikala. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong. Lumrahe wong ngaturke bekti kuwi nganggo nyembah. Sira ming matur tok tanpa ngubahake asta. Ngopo Bagong? Ngopo Egong? Kalau mau melaku miring-miring izin ya aku terus izin ngopo mau jujur kali aku orang ngematnya apa? Orang jamku anyar. Iya ming jame anyar ya kalau melaku miring-miring aku ndak tok loke aku ini aku di apa-apa seneng aneh ngeloke. Wah ming jame anyar kok kalau melaku miring-miring abad lapis emas sih. Waduh ngomong sabar banget waktu jam lapis emas entah ngurang dina wis biru saya tegesih gue orang lapis emas main krum-kruman jamiro lagi tengah loro nah aku wis lagi jam 10 kalau tengah loro mana aku tak belandang ke oh mana ngerti gue ini atret. Jam kok atret kok ono kawan Bagong keladuk gecul kumarucul jame anyar nggih. Ya syukur yen to kowe ngabdi ning Ngamarta isih ngipik-ngipik Bagong.
ora ket kang mung jam. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma pendak-pendak menjenengan paring gaji kalian kula tertentu kula celengi. Iya iya Bagong kuwi becik kanggo dina sesuk yen kowe tuwa. Mekaten tu sinuwun. Bekti kula konjo nggih sinuwun. Iya iya Bagong. Ndak tampa mengestuku tampan nono. Kula pun dinggo jimat paripen dayanan ing kasantosan. Ponokan Petruk padha rajo sak pratamu. Pangestunipun sinuwun Ndorowati mlujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya iya Petruk tak tampa. Pangestuku tampan nono Petruk nuni nggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Ponongan Bagong Podora Harjo ngancenipun Ndoro Kresna wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Iya iya. Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Nuni nggih sangat anggen kang ndadosaken jimat paripe. Petruk Kantong Bolong Podora Harjo sampratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjung. Yo tak tampa pangestuku tampan ana. Nuni nggih sangat anggen kang ndadosaken jimat. Ponongan Bagong Podora Harjo sampratamu. Pangestunipun Ndoro Baladewa wilujeng bekti kula kunjung. Bagong. Nun. Kowe tak tuturi gelem ora? Ora kabeh menapa? Napa kula kleru? Napa kula lepat? Yen kowe nang rumangsani kleru mestine kowe tak benakke gelem jer kowe nyatane wong tuwa. Tur dasare kowe iki ponakawane para Pandhawa. Aja nganti sak tingkah lakemu gawe wiranging para Pandhawa. Cukup eneng negara Ngamarta, eneng Datulaya iki mau kang nembe wae kelakon. Nggih, perkara napa to? Yen ngadep ana ngareping ratu kuwi nyembah, laku dodok. Kowe tanpa nyembah, tanpa laku dodok. Ratu tok jak salaman ki anggape ratu ki sanak kadangmu dhewe, kula wargamu dhewe napa piye? Walah, masalah niku to. Yo. Napa nyembah niku kudu napa? Lho, tudune kowe ngadep karo ratu iku kudune nyembah. Lah nggih kula takon nyembah niku kudu napa? Nyembah niku ora kudu. Salaman niku yo memperlambangkan persahabatan. Kula niku kali sinom Prabu Darma Kusuma niku wis kaya napa nggih panjenengane dadi nalindra menika nuwun sewu. Kula jak salaman kowe mboten duka kok sampeyan sing wong liya kok duka-duka niku jane masalahe napa to? Aku ngandani karo kowe men ngerti tata krama. Kula niku wis tuwa ora usah dadak dinahi tata krama, kula niku wis ngerti tata krama. Kula niku ya sekolah e. Kula niku ya lulus e. Kejar paket B. Mengelurus kejar paket B kok ngeleleng ngono. Ora iki lho, iki lho truk ana wong salaman karo Nalendra kok. Wong sing dijak salaman kowe ora nesu kok wong kono-kono nesu ki maksude piye aku tak takon. Wis. Ndak dadi masalah aku ora seneng. Pokoke kowe ngalah wae. Ngalah wae. Mumpung aku ben dina barbelan lho iki. Iya. Barbelan apa? Jam. Isih jam. Boyo wis togong mesake kancane ora ngene-ngene terus sampean mung potok sesisi iki. Ya wis nek ora kerep tak kandhani sak karemu, sak tingkah lakumu sak karemu. Nggih. Pun sampean mboten sah nyaruwe kula, kula ora arep nyaruwe sampean. Menten mawon beres kok. Ning aku ki kandhani karo kowe. Niki mangbogake sinuwun. Apa Bagong? Sampean tak jak salaman gerah penggale. Ora Bagong. Nah, rungokke. Wong sing kono wae ora gerah penggale, tenang-tenang wae kok wong kono-kono kok unggah-ungguh tata krama apa? Sinuwun Prabu Darma Kusuma iki malah jutru ratu sing pancen ngerti karo kawulane, dhek dijak salaman kawulane ora nesu, disembah ya ora nesu, kuwi ratu sik merakyat. Ora kudu ratu kok disembah kuwi ora kudu dheweke sadar nek dhek dadi ratu kuwi mbiyen sing nyoblos ya aku barang kuwi. Iya Bagong aku matur nuwun. Sami-sami. Mboten dados menapa sinuwun? Iya iya Bagong. Koko Prabu nggih sampun perkara kaya ngono kok digawe perkara. Aku iki jane mingkir min benerke. Ning kok malah aku sing diwejang karo Bagong. Lah wong Bagong menika nuwun sewu, piyayi wasis. Nadyan kados mekaten menika Bagong menika wong pinter, Bagong menika ora wong jubluk ya mung pasuryane wae pancen rada kuciwa. Ning nek pikirane nuwun sewu menika lantip panggraitane. Ya Bagong ya, ya ora patek. Iki apik dialem ora gelem elek dilokke moh ki angel lho wong kaya ngono kuwi. Itu Nun. Selamat kamu. Ndara Werkudara wilujeng Bagong. Nun. Selamat kamu. Nggih. Wilujeng Ndara. Yo. Prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Bagong prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Petro wonten dawuh sinuwun.
padha arep josa praptamu wilujeng dereng sambikala bekti kula kunjung ngeten iya Pitruk Bagong padha arjo nggih ndara pun sawetawis mboten rawuh teng Karang Kedempel nyambangi para panakawan iya pun wonten tigang sasi niki sampean mboten rawuh teng Karang Kedempel wah wis panakawan do golek papan pendelikan mergani ngopo sampean mboten rawuh teng Karang Kedempel niku sing dadi dayohe Semar Gareng Pitruk Bagong niku mung debt collector iya sesuk aku tak tekan Karang Kedempel mengko tak rampungane alhamdulillah truk beres to heeh Pitruk Raharjo sak pratamu ponokan Raharjo sak pratamu wilujeng darana Kulastiwa bekti kula kunjuk wilujeng darana Kulastiwa bekti kula kunjuk ponokan wonten dawuh sinuwun ana wigati apa dene jeneng para sowan mongko tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe apa saka diutus bapakmu Semar sampun kepareng matur iya wis ndak keparengake matur sembah nuwun kepareng aturaken tebah siti sekul belum teling ron klopo apuran tuh ambok bilu wonten lepat kula nggih kula menjo atur sopaduka Gusti kula ing sinuwun kaya ora dadi ngopo Pitruk ingin sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti dukap angka kali sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipunutus Bapak Semar Badranaya bapakmu ya gene ponokawan utusan marang jeneng sira bapak niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras kurang sehat awake bapak niku mergo pun wonten sesasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah ming tengah jenggriya tenguk-tenguk longok-longok dicaosi daharan ora didahar caosi unjukan ora diunjuk mongko nek dalu ya ora gelem sari teng lebet griya anane ming kemul jenggriya nah kanane bapak sing kaya ngoten niku ndadekake bingung anak-anak Gareng Pitruk Bagong tumuli kula ngejak Gareng kali Bagong suwan ngersani bapak nanjeki kanane bapak tumuli bapak kula tante ngono apa to pak jane kok sampean negel kaya ngono nek bapak duwe kepinginan kuwi paringa dawuh pergo anak-anak saiki wis mentas kabeh Gareng wis omah-omah aku wis omah-omah Bagong wis omah-omah nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh kuwi jane apa sing dikarepke wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak mergo urip kuwi cakra manggilingan biyen dek aku karo Gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak mula bapak paring dawuh jane pengin apa barang kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel gelem jehem kersa nyumet rokok terus paring dawuh kali kula iya Pitruk bapakmu paring dawuh apa ngene ya Truk ngene ya Reng ngene ya Gong aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa kulawargaku aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban ya kuwi memayu ayuning jagat babar katentreman mongko sing tak mong kuwi para satriya ing ngateken ati suci pepayung budi rahayu para paya pandhawa aku mapan ing negara Ngamarta kuwi tak niati nalika semana aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang subur makmur warata tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha mat sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane aku seneng mula Ngamarta iki kondang kawenang-wenang ning sawangen to saiki Ngamarta dadi ora padha kaya biyen Ngamarta kawulane padha rejegan sithik-sithik padha bentak sirah sithik-sithik padha gelut mung perkara barang sing sepele mongko nggone rejegan kuwi ora kok karo wong liya malah karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparu mung perkara barang sing sepele lah kanan sing kaya ngene iki tak anggap yen to Ngamarta iki menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral papan-papan pangibadan ora diparani papan-papan pasinaon ora ditekani sing ditekani papan-papan maksiat mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae nek nganti Ngamarta rusak gedene Ngamarta kuwi rubuh sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar
Semar ora iso ngomong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi, kudu tak rampungi. Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta iki mujudake negara ingkang adil, makmur, waroto, tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranataning hukum negara Ngamarta. Mengkono Petruk, nggih. Lah, sranane aku pengin bangun pura Kencana, Truk. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat. Kok arep bangun pura Kencana? Wis iso diwestani, pura niku papan, Kencana niku barang sing larang utawa Kencana niku Mas Jamrut Hergeni menika wujudipun Kencana. Apa ya Bapak iso? Kose kowe aja salah tampa, Truk. Aku bangun pura Kencana iki ora kok bangun papan sing magrum-magrum dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Nanging aku bangun pura Kencana kuwi, pura kuwi papan, Kencana kuwi Mas, papan sing embane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem, tentrem, rukun, manunggal ketunggalan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang pangreng Sinun Prabu Darma Kusuma. Aku pengen dadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pulau Kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan, lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten Bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petruk? Kowe tak kongkon sowan negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Mergo apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa ki sembaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Mergo kawula ora butuh dibyuki brana picis, kawula ora butuh dibyuki bondo donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pangarepane, wekasan padha sengkut gumregut bangun praja, bangun negara Ngamarta saengga gegayuhan kuwi iso kasembadan. Ngaten menika keparingipun Bapak Semar. Mula kowe sowan ning negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe mboyong dhateng jengan dika sak kadang kadian keparenga tedhak wonten ning Karang Kadempel. Mas Tuti dhateng ngendikanipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembah nuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula ngarantu dhateng sabdanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Petruk, Nun, gegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik, Nun nggih. Nanging aku tak taren karo dulurku papat cacai, mergo Pandhawa kuwi 5 ora ming punta dewa pribadi. Kuwi nggih monggo menika langkung prayogi. Mereka ini dipun pestani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Sindoro Werku Dara-dara Janaka Dara Nuklas Dewa kersa rawuh teng Karang Kadempel, ah niki ateges gegayuhane bapak bakal kasembadan. Werku Dara, nggih. Si Adi wis midanget ature Petruk. Wis, penemune Si Adi piye? Petruk, Nun, yen bapakmu bakal bangun pura Kencana kuwi kegayuan sing luhur. Malah yen kepara matura karo bapakmu yen butuhake probiyo, butuhake apa wae, aja metu saka bapakmu. Ning metu saka Jodipati, aku ora bakal wegah cucul kanggo kasembadan kegayuane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun, Ndara. Ndara Janaka pripun? Petruk kan rong bolong ora ming Jodipati. Yen perlu aku aljab bakal sabiyantu kelawan bapakmu, yo lair yo batin Petruk. Jan matur sembah nuwun. Ndara Nekula Sedewa pripun? Petruk kantong bolong aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang, yen perlu sawu jajar kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu Petruk. Estu menika? Iya Petruk. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara Nekula anu Sedewa, iya Petruk, aku ya ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayone bapakmu mau luhur Petruk. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, eh jan. Kelakon penjangkane bapak. Ngetokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kalian para pemundhen kula Pandhawa. Petruk dalem aja seneng dhisik. Lha pripun wong sedaya pun
sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal kula kantun mangkat, ndara-ndara kula Pandhawa iki kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik? Mergo bingung rasaku Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka jamus Myang Jimat Klima Sada. Lho. Sinuwun Ndarawati. Iya Petro. Mula yen to aku nuruti karepe bapakmu. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to ratu ngamarta kuwi mencla-mencle ora iso dicekel gunemane. Mongko rawuhing Koko Prabu luwih dhisik timbangane kowe. Ngerti Petro, nadyan kuwi wong liyan kebrayan, nang yen to luwih dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur, kula warga. Yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pranata negara Ngamarta, mula ora kena diterjang, sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu pono kawan Petro. Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndarawati dhisik, mengko sawise kuwi budal ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Waduh. Gong. Eh? Mulih, Le. Mulih piye? Ora entuk gawe. Kok ose? Iso. Kok iso? Lah iki sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh, mbutuke pustaka jamus Myang Jimat Klima Sada. Ardiyasta ning Ndarawati. Sino Ndarawati kok mbutuhke pustaka jamus lima sada kanggo ngopo? Ndarawati ke Taman Pegebluk Bagong bisane waluya nirmala temah jati jati temah mulya yen to ditumbali pustaka jamus Myang Jimat Klima Sada. Piye? Ah dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta ki sapa sing dhisik dhisike sapa sing keri dikereke. Mula wis ayo mulih perasaan dadak awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger mulih wae matur karo bapak nek suwane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Sik terus. Kowe arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono nek entuk ngaku iki nek omong ya meng ngawur. Ning kadang kala omong aku iki sok bener. Heeh. Terus aku tak sik matur. Lah aku kowe pindah mburi. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Heeh. Nek nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki nang kraton Ngamarta. Wis ngerti? Ya. Alon-alon ya. Alon-alon ora usah kuwatir. Iya. Pono kawan Bagong arep matur apa? Ning ngenten sinuwun. Gandeng Petruk. Niku nuwun sewu, SDM-e rendah. Dadi Petro niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mletek pikire. Iya, Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma, supados atur kula menika kinarya panglimbang. Panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klinto anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, wedian. Pek mau Gong. Heeh. Meneng aku madang wae. Oh iya. Rasa gagas aku kowe. Iya iya. Dijeke cakke. Heeh. Perkara apa Bagong? Nuwun sewu, Sinuwun Prabu Ndarawati wau paring pangandikan nek negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Iya pancen mengkono Bagong. Terus bisane waluya nirmala temah jati yen to ditumbali pustaka jamus Myang Jimat Klima Sada. Rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara artok rembug kepiye? Sepisan negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Nah, nuwun sewu. Sing jeneng Pegebluk utawa welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun hukumane sing gawe urip dateng papan sing ora gelem dielingke, tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane. Menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem, mula kala mangsa Gusti paring pagebluk dateng papan menika mergo menungsane wis ora iso didandani. Iya Bagong niku. Terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat
utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu. Sak ngertos kula lho, ora negarane ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina. Sing dadi ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka. Negara Ngastina niku ora ketaman pegebluk. Mongko kudune pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina, merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Ning kok tiba teng negara Ndarawati, mongko Ndarawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko Sri Bathara menika sing dijuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Atapa? Apa to? Apa to sebabe kok dijuluk Prabu Sri Bathara Kresna? Amarga menika titis sing Sanghyang Bathara Wisnu. Sapa to Sanghyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya, Bagong. Heeh. Iya, nggih. Iya, Bagong. Rasane iki pertanyaane. Pertanyaannya kuwi apa? Oh iya, iki wayang ndeng lali aku. Aku kaya ning balik RK ae to. Balik RK ora ana, ilang suwe kok. Pedukuhan. Heeh. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. Iya. Pok Giat. Pitakonane mboten sanes kejawen namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sanghyang Wisnu kok ketaman pegebluk. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngaten. Perkara mengke ketaman pegebluk saestu menapa mboten? Mboten masalah. Nek sing penting ditiliki riyen, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan, gegeton mburi niku pun mboten nonton. Anu medeniro napa-napa jenengna? Ora ana asile. Udu asil. Mboten nonton prayoganipun. Ketoke ya udu kuwi, Kang. Heeh, sik lagi mikir aku. Mboten nonton opo, Bagong? Sik to. Anu napa ginanipun? Nah, mboten wonten ginanipun. Iya. Terus sakniki kula tak takon. Pustaka Jamus Klimasada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok. Mboten namung pusakanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang Pandhawa gangsal cacahipun. Ning niku pusakaning bangsa Ngamarta, pusakaning kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada, menika para kawula badhe ketuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang iki apa? Ketuyang-tuyang iki apa? Pokoke rekoso lho, Tru. Heeh. Nek bahasane wis dodong. Ketuyang-tuyung. Rekoso uripe, tanduran ora bakal tukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Klimasada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa, nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa, ibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ngoten. Terus saniki kula tak nyuwun mriksa. Nek saniki terus mung dienggo tumbal. Monggo nggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Ateges pustaka Jamus Klimasada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Klimasada. Iya bener apa Kang? Mangke riyen kula dereng rampung. Iya sak karepmu Bagong. Terus saniki perlu dipenggalih. Saniki perlu dipenggalih. Nuwun sewu, sakniki niku akeh wong ngilih anu nyewake sandangan wayang wong. Iya. Saiki akeh wong nyewake sandangan, akeh wong pinter sulapan, akeh wong pinter apus-apus. Nuwun sewu, kula mboten ngarani. Nuwun sewu, ya nek iki nek Kresna tenan. Nek udu, ayo. Upama niki panjalmaning mungsa, niki panjalmaning wong sing ora seneng karo para Pandhawa ming arep gawe cintrakaning Pandhawa sarana nyuwun ngambil pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada. Terus Pandhawa kelangan pustaka Jamus Jimat Klimasada. Terus wong sing ora seneng niku wae ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten. Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lair tok.
ning paningal baten kedadi wong akeh amarga saniki akeh telik Mangindrajala ing badhe andhasta pustaka Jamus Lima Sata ming kepengin kenggonan pustaka Jamus Lima Sata nganti membo-membo sanak kadang membo sedulur niku perlu dipenggale sebab nek mboten ngoten kula mboten truk dojokane kon mandeg truk iya iya nek cak-cak-cak iki aku omong wae nganti kentek anakal aku Nonton niku malah kira-kira pas. Nonton niku dadi perlu dipenggalih. Ampun kok sembrono. Niku pusaka sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo sembrono. Nek nganti diastosi nuwun Ndarawati, siji jebule dudu sinuwun Ndarawati ning pandalmaning mungsuh wis kebaca diasto panjenengan kelangan pustaka Jamus Lima Sata kapusan karo sinuwun Prabu Kresna. Wah, apa ora cilaka? Apa ora geger jagat Ngamarta? Semaning jajalan iblis lanar sukertaning bawono. Wah, derajate ming batur kok drangap-drangap nerweteh kaya bedhe semono nembu pategalan Drewi grojogan sampe. Eh, Bangong. Ono kawan, Bangong. Biar we ora. Senengane gawe masalah saiki pikiran nek ngene iki. Truk. Ini truk gentenan, Gon. Emoh. Mau pindah ngarep kok saiki arep njaluk. Iki iki ono masalah e. Ya masalah rambungi kowe iki nek omong celkap-celkop nek omong orang gagas natoni atine wong liya kok senengane wakon jeplak cangkeme. Saiki rasakno kowe piye Sinuwun Mandura nesu kowe. Aku ora ngece Sinuwun Mandura kok. Aku mung ngarani Sinuwun Ndarawati. Ning kowe ngerti yo Sinuwun Ndarawati iki adine Sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura iki nek adine dingonokne kuwi dheweke duka. Saya tak takon karo kowe, aku adine sapa? Adikku. Kowe ora nesu apa? Ora. Oh, telek e. Pahit kowe iki ora sebaya mukti sebaya mati nek carane ngono kowe. Ha wis karemu. Wis kulo ditandangi. Aku ora ngerti masalahe kok. Bagong. Bagong. Noleh mrene. Jam pira ta iki? Ha wis ora urusan jam. Yo jame anyar kok delek-delok nek ijam delok-delok nek ijam. Kowe mau geneman piye? Kowe mau geneman piye mulo gage saiki kowe tak takoni Wangsulana, kowe mau geneman piye? Kowe mau omong piye? Lali. Wis ket mau le omong. Wis lali sinuwun kowe ngino karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngarani to Yai Prabu Ndarawati ku panjalmane mungsuh kang bakal lembut pustaka Jamus Lima Sata. Ya ora. Kowe ngarani Yai Kresna ku panjalmane mungsuh sing bakal gawe cintakaning para Pandhawa. Iya apa ora? Iya. Wis domongi iya kan dadak iya apa ora iya apa ora. Anggep apa? Kowe wani ngerweteh gunemamu ngino wareng Yai Prabu Ndarawati anggep apa? Mboten napa-napa. Kowe iki derajatmu apa? Kula batur. Yai Prabu Ndarawati niki ratu. Ing ngatasé kowe batur kok wani ngino karo ratu? Nuwun sewu, sing kagungan asma Sinuwun Ndarawati sapa? Lho, Yai Kresna sing tak ece meneng wae kok wong liya geger ki napa? Hah? Sing tak ece meneng wae kok wong liya wong liya kok geger ki napa? Lho, aku kakange, Tru. Kowe kakangku ya, Tru. Udu. Tru. Mah, ora melu masalah ya. Aku kewedan iki, Tru. Syukur saya aneh-aneh ora. Engko jamku nek anggo perang mati. Lueh. Mati tenan tok detikane kok bali muteri ngiwa. Ngiwa ya ben. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Ludiwa. Ayo saiki kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Bali nang Karang Kedempel. Kok kon bali niku pripun kula niku diweling karo Bapak, Bagong, Petro kowe bali kena ning kudu bareng karo Pandhawa lima cacahe. Mundi pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Tegese kuwi wangkal. Mboten wangkal. Ning mengkele bali, tegese kuwi wangkal. Asik terserah. Sampeyan ajeng arani napa monggo mawon sing penting kula mboten ajeng wani karo sampean. Ning kowe wis wani karo aku sarana kowe munek-unek karo Prabu Ndarawati. Kowe kok manuman karo Prabu Ndarawati. Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Aku ora bakal awal yen kowe njabut nyawamu yen pancen kowe suwijining abdi wong ora bekti karo Bendoro. Truk, nyawa lho, Truk.
Dur. Matur nuwun ya, Mas. Dua pure. Lawan, jangan takut. Iis, tenang wae. Somong ra iso ngrampungi. Jambret iki. Jawahe tak tenang lho, Kang. Ora ngisu-ngisu marep omong. Merga opo kuwi? Cross. Wo. Ya ketan 1000 ngono. Pamerke sing penting kelip-kelip. Sing penting kelip-kelip. Ana mutiara kuwi du mutiara kuwi ming imitasi. Petro, Nun. Aku butuh karo Bagong. Bagong adik kula. Nun sewu. Nek perkara sampean belani karo rayine, kula yo belani karo adik kula. Ning kula pikir napa sing diendhikake Sinun Mandura utawa sing dikandhake Bagong niku kabeh nyata, kabeh ana buktine. Nyata ana buktine piye? Ndorowati kok taman pegebluk niku nek cara kula mokal kalakone. Tur langkung-langkung pustaka Jamus Kliwon Sada kok arep ditandhike tumbal niku monggo nggo tumbal niku api-apine ning dipendhem. Niku kula ora gathuk, kula ora mathuk, kula ora condong. Kula napa sing dikandhake Bagong niku kabeh kula hitung-hitung pancen bener. Sinuwun ngamarta aja nganti sisip maringaken pustaka Jamus Kliwon Sada. Nek nganti kleru niki mangke kriwikan dadi grojokan gebyon dadi tangisan. Wah, adalah yen ngono wis pidak jempol karo adimu kowe ngethek senggeranggon nebu sauyun karo Bagong. Lho, niki adik kula. Ingkang rayi dunaunek iki kali Bagong kowe panjenengan ora trima apa meneh adik kula ajeng mangpateni sampeyan wis ngendika. Nek kowe ora gugu karo Baladewa, aku ora awel mateni karo kowe Bagong. Lah niki perkarane wis nyawa. Niki perkarane wis nyawa. Nek kula kelangan Bagong, kula lara ati kula. Kula ora duwe kanca dienggo gara-gara ya, Gong. Heeh. Rumangsane anggape apa? Nyawa kanggo dolanan. HP kowe mati do bingung golek charger. Apa? Charger. Charger, charger ora. Oh, jenenge Tru? Mbok ora ngerti aku. Engko kandhani ya, Tru? Heeh, engko nek bar perang. Nonton niku, kula saiki kowe bali yo. Bali pripun? Kowe bali kondo karo bapakmu. Kondo karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu ki wong mlarat. Semar ki mung kene karo bangun pura kencana ki bapakmu gablek apa? Kon ngilu karo gitoe, kon nyawang karo cengle. Wong mlarat karo bangun pura kencana ki bapakmu ki ora nyawang karo kahanane. Wo la iki. Gong, siap. Oke. Okay. Dadi perang tenan iki. Oh, aku tak bali. Lho. Iki dadi perang kok aku tak bali wis dadi perang tenan. Wis siap, ora wedi aku rasa kuwatir. Urip yo nggo ngopo bendina wing parani bang plecit. Esuk 2000 awan 2000. Sore 2000 sedina 6000 boros wis terus. Lah kowe apa-apa tok kredite kok. Ya mulane yo rekoso uripmu. Nuwun sewu. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong mlarat wong ora duwe monggo. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong sekeng wong sing mung derajate batur monggo. Nek sampean nyandak bapak niki selain perkarane. Gitu perkarane. Nuwun sewu. Kula ora ngajeni karo sampean mergo sampean ora tata krama karo Petruk. Arep Petruk nemping kawula cilik sampean kudune tata krama karo kula mergo sampean kalah tuwa karo Petruk. Unggah-ungguh tata krama dinggo. Ning sampeyan wis ora nggunakake tata krama, sampeyan ngunekake bapak wong kere, wong dibal, wong 17, wong elek nyelok mripat. Kula ora trima. Lho, wani aku Baladewa sing tak wedeni apamu. Apa dumasamu aku wedi karo kowe? Basa terus cerewet ngomong. Nuwun sewu, kudune sampeyan tak basani. Ini mergo saka tekon sampeyan watak sampeyan sing ora wangun dibasani, nyuwun pangapunten kula basa karo sampeyan. Ngopo kula basa karo Prabu Baladewa? Nek sampean senengane ngendak karo wong cilik, nek sampean senengane ngidak-idak karo wong cilik. Sampean wong asakre dadi derajat pangkat duwe derajat pangkat nganggo mekutho dijeluk-dijeluk Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Dek. Derajat pangkat niku mboten wonten artine napa-napa. Sampean kali kula niku di mata Tuhan itu sama. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Derajat karo pangkat sampean sesuk ora nggo ngadep mesaning sing gawe urip. Bapak niku ya padha derajate karo sampean. Lha sampean aja ngece karo bapak. Bapak ki nek gelem dadi dewa, niku derajate luwih dhuwur saka sampean. Kok sampean ngunekke bapak kere, bapak gedhi bal 17, bapak wong elek nyelok mripat. Nika ketoke nika mung derajating panakawan ning kae nika titising Sang Hyang Bathara. Sapa, Gong? Wis manta. Ngawur to. Sapa-sapa? Anu, sapa?
Is Medianto. Bu. Kok nganggo es kok? Heeh. Aku ya sok nyelok si es ngono. Sopo jenenge? Wah, sopo sok lare kok. Es mana? Udu. Iki cepet to dipikir ndak engko lele padu ndak salah ilang. Dipikir cepet Ismaya. Niko Sanghyang Bathara Ismaya niku kakangne Bathara Guru. Niko nek gelem urip teng kayangan niku pangkate luwih saka sampean, derajate luwih saka sampean. Kok sampean sing ngonekke Semar wong kere, wong gedhi bal 27 wong elek nyelok pripat saka ndi? Saniki kula tak takon karo sampean. Sampean sadurunge dadi ratu niku uripe teng ndi? Sampean sadurunge dadi ratu niku uripe teng ndi? Sampean dititipke Demang Sagopa teng Widara Kandhang. Biyen upama Demang Sagopa niku bloko, kok krasana enten teng Widara Kandhang, sampean pun mati dirajang-rajang karo kangsa. Bareng sampean saniki urip dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngidak-idak. Kok semangkean kok. Hah? Terus. Semulai pucet wong itu. Terus wae suarane terus. Nek kowe iso menang wah gleleng lho, Tru. Iya, santai wae kok. Aja santai. Sing tenanan kok santai. Ha iya maksud e iki alon-alonan wae. Yo. Kok tak takon. Saniki mang genahke, pripun? Ajeng pripun kula manut? Petro nek wis kaya ngene, wis ora wedi apa-apa. Kula agal ya wani, alus ya wani, padhang ya wani, petengane ya wani. Iblis lanat. Mboten iblis niku tenan. Tak gawe sayembara. Sapa sing cilik gedene sangkul kadhe dening Brata menang boyong pustaka jamus nang jimat lima soto. Napa? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadhe dening Baladewa boyong pustaka jamus nang jimat lima soto. Piye, Gong? Saguwi. Rasa suwate. Sayembara perang ya. Saguwe. Wis to, ora masalah. Engko sing maju kowe. Ye, wani ora? Aku rada tratapan ngene, abdi ora. Ni nek wani kok wani karo sinuwun. Sampeyan ngeneke pripun? Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene iso kuwi kadidaning Baladewa wenang kaya pustaka Jawis lima soto. Oke. Semono uga aku. Sampeyan boyong pustaka jamus kelima soto manglangkai batange Petro. Wewe. Iya gelem ora omah kok aku ora. Aku mung tak omongke ben kowe cepet mati, mati ndasmu kowe ora. Cepet mati. Dudu nang ngene papane wong netar kadhe medan Jawi kula dereke ndoro medan Jawi. Yo. Lah iki Bagong ora metu kok malah neng kene. Mbok yo gek metu. Weh, metu kok disusu-susu. Metu ya sak penake. Alon-alon ya suwe-suwe metu. Iya cahe dian. Omongane celekap-celekop. Eh semen. Niki kula men bingung kok sinuwun. Bingung perkara apa? Petro wis entuk mungsa. Prabu Baladewa. Lah terus kula kene ngopo? Nganggur. Monggo kula niku wonge ra iso nganggur. Terus karepmu piye? Kula sisan teng mriki golek mungsu. Sapa sing arep mbok mungsuhi? Petro kakang kula, Baladewa kakange Kresna. Kakang mungsu kakang, adi mungsu adi. Mbok ora aleman. Ya ampun. 11:05 jam bae rumah saya Koko Prabu wonten dawuh Bagong nantang kalian Koko Prabu lho Bagong non kowe nantang aku apa piye nek sampean selo ora ana acara oke lho nek pancen nantang karo aku ayo minggu ngendene madhep rene aja madhep rono oh siap padhake wong loro saudon telu saurupan. Tak pikir-pikir tok sumbring perkara niku saka sampean. Lho, kok aku ngopo? Sampeyan nek ora negarane ketaman pegeblok tangane lamun nyilih pustaka jamus lima soto. Kenapa geblok ora kuwi dudu kuwasaning Kresna. Kuwi paring sing gawe jagat. Mula aku ora duwe kuwasa nolak kalon pegeblok mau Bagong. Ais, pokoke kula ngluputke sampeyan nek ana apa-apa Petruk nganti cilik loro gedhe tekaning pati. Ora ana wong sing tak incer selawane urip ana ing jagat kejaba mung Ratu Ndarawati.
Lah yen kowe arep ngincer karo Ndarawati saiki sisan dirampungi. Oke. Oke. Wadake wedi ya. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku sing tak wedeni apamu. Dudu ning kene papane wong Gandayuda. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Eh, aja, emane man. Metu jaba emane man iki. Rugi. Rugi le rekoso. Karo Jara. Owo. Mbok iki tulung geceken ndase iki lho. Ana-ana kawan kok bingungke kaya ngene mau dijak tantang-tantangan bareng jak metu jaba kok emo. Asli aku nemu metu jaba. Teng mriki mawon ditecer kadidene. Lho, iki kraton e. Asih ngomong iki alas ya sapa? Saiki tak takon, nek kowe arep mani karo Kresna iki gamanmu apa? Lho, wani. Wong niku ora nganggo Aji Jaya Kawijayan, ora nganggo guna kasandikan, sing penting wani. Lah nek cara jaman saiki perang nek mung paitan wani ya mesti modar. Mergo aku duwe pusaka. Lho. Ya nggawa. Lho, mesti tak gawa. Wong pusaka. Apa upamane? Senjata cakra. Aduh. Terus aku duwe Sekar Wijaya Kesuma. Kuwi yen tak agem aku ora iso mati. Wah, tenane. Iya. Mbok aku jaluk. Lho, kok ngopo? Ngono aku kerep mati. Mbok tak ombene men urip terus. Kowe iki wong edan wong iki pusaka kok padhak kepil. Kowe berarti sampean sok tuku. Kok paham? Wis ora caturan. Gah karo kowe. Seneng metu kono? Nggih, nggih nyong ngamunen men guyon sinuwun. Iya, ya aku ya ngerti watakmu kok nggih. Pun sinuwun kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ngene nggih. Kula tak medal jawi tak ngelekke Petro. Petro kok wani karo Prabu Baladewa mengke ndak kualat. Iya ya Bagong sing ati-ati. Sampun nyuwun pamit. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa Bagong. Ngene nggih, kula tiyang sepuh mboten sadelingke. Sinten Ndarawati nyuwun pamit ngapun men guyon. Iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngene nggih. Pun iden. Yo sing ati-ati. Ngene nggih. Pun iden Rajanaga. Yo sing ati-ati Bagong. Ndarane kula sedewa kula pamit. Iya Bagong sing ati-ati, Bagong sing ati-ati. Bali sik ya. Nggih, kelurah ngatos-atos. WA-mu iso sik mbiyen kae to? Tasih. Engko tak chatting. Nggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Nek ana perlu apa ta? Kowe ra isih nyinden to? Tasih. Menak aku kurang sinden bareng. Nek kurang sinden tak pateni ning dalan kowe tak kabari. Wong edan. Sampun nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mengke nek kula mboten ngeleke Petro ndak malah ora rampung-rampung kedadeane. Pareng sinuwun. Iya, Bagong. Pareng sinuwun. Iya, Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo, sing ati-ati. Wong Petro niku nek nesu wis angel-angel kandhane tenan. Kandhane angel tenan, Petro. Nek wis muni muring-muring, wah, ning nek kula teko cep klakep. Tawani omongan. Petro nggih watake brangasan brangasan wah wis pokoke ngeri lho kon nganten mawon kula ndak nek crita ndak malah kedawa-dawa iya ya Bagong sing ati-ati none nggih pareng nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik none nggih pareng nggih sinuwun iya Bagong sing ati-ati pun nggih Den yo sing ati-ati pun nggih Ndara iya ya sing ati-ati none sing ati iya sing ati-ati iya sing ati-ati kok ndak malah ora iso apa piye-piye. Soale Petro niku nek nesu gilani tenan. Yo aku yo ngerti. Wah kowe iki bar ngembrukke pemean barang. Pun nggih sinuwun. Iya ya Bagong. Mungkin ndak mboten kajian malam sangking. Pun ya ta wis ya sinuwun. Iya ya. Saya ora cetha le ngomong. Nggih. Pareng. Iya Bagong. Pun nggih. Yo. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Sayang wis ya. Yo. Tak metu tenan aku. Dameng bola bali kok ndak do di arane aku ki kurang. Ha soalé ngaten wingi nika. Kowe iki ngopo Bagong? Bola bali kok do ora tanggap ta iki? Kraton ki
ora kaya resepsi. Resepsi iki panganan metu terus nek nang kraton iki blas. Wedang kuwi ora ana. Mboyon 10-10. 10 opo? 10 butir. Yayi menika kok ya ngendikane kaya ngoten lho. Lho meniku nek cedhak Bagong karepe arep guyon terus. Ampun, mungkin ndak dadi pono kawan. Pun ngoten mawon yen pamit. Iya sing ati-ati. Mboten sang nggih gamelan. Iya, iya. Wis pelit kabeh. Kowe Patih Andoko Wana. Inggih, Kilurah. Kok sowanmu ora nang cecaket kono? Mboten. Mriku sampun kebak. Kowe nggodhet 200. Lho. Beto badhe menawa nek tak silisi kek. Lajeng mangke ngunduraken njaluk Kresna. Oh nggih ngestaken dawuh. Kae apa ora edan kae? Utang Patih kok sing kok nyaur aku kae lho nek ora wong nekat ra ora kelakon to. Wah, malah cilaka to. Napa meneh? Dompet kula tiba e. Lho, dompetmu tiba nggih. Isine apa? Werna-werna, BPKB, sertifikat. Lah apa sedeng ning dompet? Kula lempet cilik-cilik mongko nek butuhke saya-saya. Kan tinggal masuk bank. Oh, ngono to nggih. Ana dicek ora? Wonten pira? Manut. Oh, lah. Caidan wing arep njaluk meneh kuwi kok. Wis ah, wis ora direspon. Nganggo cara piye-piye tetep ora ditokke duwite wis pait-pait. Yayi, wonten dawuh kok ora, Bu. Samangke kula nyuwun pamit. Madal pasiran kepareng maduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi kula namung ngiman dhateng Koko Prabu Mandura ing atasipun langgati dhateng para kawan Petruk mangke mindhak malasa dipun erang-erang dening para kawula kepareng dinten samangke kula nyuwun pamit Koko Prabu sembah kula ing nderekaken Kanjeng Karo Paduka Kanjeng Koko Prabu inggih Yayi. Werkudara nggih pun ngakang bingung parang ingkang kudu ndak aturi pustaka jamus yang jimat kelima sada. Wah, mung kari manut barep kakangku. Aku percaya marang penggali barep kakangku ing lantik panggraitane Koko Prabu. Menapa mboten langkung prayogi minggah wonten ing sanggar pelanggatan peminto dhateng panguwasaning dat kamurwing dat Santo Masak mangke paduka pikantuk kepadang dateng sinten anggen paduka badhe maringaken pustaka jamus kelima sada. Kadangipun Kakang Arjuna kaya lumaku ing wanci peteng kepapak obor sasra biar padhang trawangan kula nuwun. Kang mangkono budhalna kang padha sipo Dara. Nggih. Tatanan para kawulan wadya palaja ngantun ingkang kasempyok ing ngaradan krana pangamuking Koko Prabu Mandura. Ya, isoe dawuh. Pun ngakang ngedya manjing sanggar pelanggatan meminta sing batur ing akarya luka barep kakangku nestu padha dawuhing barep kakangku budhalna kang padha sebo ingsun kundur ngedaton kaya wis ora ana dawuh maneh. Gong ngandel ora mergo saka omonganmu priwikan dadi kerujukan geguyon dadi tangisan nanti aku wani karo sinuwun Mandura
iki mergo mau mapane ning Ndatuloyo nek nganti aku wedi karo Sunan Mandura wah wong sak Nayaka Ngamarta padha ngarani Petruk kuwi jireng getih wedi mati ning jane barang tak pikir-pikir Petruk kok mungsuh Sunan Mandura iki padha karo timun mungsuh duren upama aku malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendewa diwaneni karo Sunan Mandura mesti mudhar tenan terus mulih wae yo Ling. Mulih nanti, mulih ngene bapak matur karo bapak. Nek para Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Terus nek bapak gelo atine piye aku tak takon. Terus mengko nek bapak kagol atine aku tak takon karo kowe, kowe piye wis coba. Mongko Semar kae wong do nyebut Samar. Semar nangis ki durung karuan atine sedih. Semar mesem ki durung katuan atine seneng. Waduli Pak ora iso nggawa Pandhawa ngaturke Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel karo pustaka Jamus Limasada. Bapak meng guyu. Ning atine bapak wah keloro-loro to. Sapa ngerti iso ngerti atine bapak? Ngibarate kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Terus nek miturut kowe piye? Maju terus, pantang mundur. Mungsuhe Baladewa lho, Gong. Mungsuhe Baladewa. Ora mung wong loro saudara dan sarupan padha karo awake dhewe. Mungsuhe Baladewa. Yo ngopo? Dheweke duwe pusaka. Oh ya duwe petel. Petelku nek mungsuh nusakane Prabu Baladewa ki njur kepiye? Aku tak takon karo kowe kekuatane apa? Kowe iki nganggo iki ora? Nganggo. Tekan kene nganggo ndas. Tenan padake apa? Terus saiki aku njaluk iku pertekelmu carane piye? Nek cara aku ya, Tru. Semar iki sapa? Semar iki bapak. Bapakmu apa bapakku? Bapakku ya bapakmu. Semar kongkonan anake berarti anak dipercaya karo bapak. Nek mestine sing dikongkon anak mbarep ya kuwi si Gareng. Heeh. Ning mergo bapak wis ora percaya Gareng, percayane karo Petruk karo Bagong. Mula sing dikongkon Petruk karo Bagong. Terus nek kepercayaane bapak ki tok sepeleke kowe mulih ra iso mboyong Pandhawa kowe saiki tak takoni nek dadi Semar kowe gelo ora lha aku nek dadi Semar nek kok ngono anakku aku gelo nah artine bapak ya kaya ngono kuwi artine Semar ya ngono kuwi terus iki piye Baladewa diadepi kowe mirung tak kandhani to kowe iki mirung tak kandhani sinuwun Mandura dawuh karo anak-anak Pandhawa Ndara Garukaca Ndara Antarja Ndara Antasena tak tonton saka kadoan dawuh anak-anak Pandhawa kencekel karo Petruk. Mosok aku kon perang karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja. Lho, justru malah kuwi luwih gampang. Kok luwih gampang? Kuwi bayi wingi sore. Sing bayi wingi sore, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Sena. Kok wani arep nyekel karo kowe? Ha kowe wong tuwa kok wedi karo bocah-bocah. Wis kowe arep mulih-mulih. Lah kowe arep ngendi? Aku arep lunga. Lho. Ora metuke putra-putra Pandhawa. Lah kowe ya ora metuke kok, masa kok metuke dhewe? Mati wong loro, mukti wong loro to. Oh iya, wis niat tenan iki, niat tenan. Pokoke nek sing tekan kene sapa wae arep nyekel karo kowe, arep mikara karo kowe, arep ngrangket karo kowe diwaneni. Kowe iki menungsa udu kewan. Oh iya, iya. Ngono kok jireh ora. Lah kowe? Lho aku menek kowe wani, aku ya wani. Nek aku wedi, aku ya wedi. Wong ora tau duwe pendirian to kowe. Aku wis kelangan pendirian to. Wah, jan angel banget omong karo kowe. Ya ora usah omong. Lah kancane mengko kok ora omong karo kowe, omong sapa? Aku ya ngewoke kok. Terus saiki piye? Ngene wae. Kowe engko sing rembugan. Nek kira-kira kowe wedi perang, aku tak nang gurimu aku mergo nek omongan ki sok atos. Mengko ndak malah ora prayoga. Dijak omongan apik-apik. Engko nek Antasena Gathotkaca Antarja ki tetep arep nyekel karo kowe, kowe ora usah temandang. Sing temandang kowe napa piye? Wulo. Wani apa, Gong? Weh. Aku ki aja kok menungso. Nek pancen paitaku bener, Truk. Aja kok jamak lumrah tita. Dewa mudun wae aku ora wedi. Gong, jangkeme sing apik lho. Nek diwone mudun tenan piye? Wani putan apa? Wah, ayo. Ayo. Ya aja. Aja kok menungso. Demite aku ora wedi. Ganti demit. Mau dewa kok saiki ganti demit. Sok ketrucut ya cangkem putra.
Mun nek Bathara Antarada medhun tenan, Bagong wani karo Dewa banjut kowe modar tenan aku. Ha iya. Ning wani tenan. Wani tenan. Aku tak tengok nang mburimu nek kira-kira ora kena jak guneman, aku disasmitani terus. Jawilen Pak sikate kabeh. Wah, iki. Ki seneng kok ngejak kowe iki nang kene iki. Asli lho. Asli. Rasa aku kuwatir. Ngapusi wak kepruk watu siramu beres. Aku tengok nang mburi. Yo, kene, tengok mburi kene kok nek ana sing teko. Tak jahil bukan apa-apa, nek kira-kira ora kena, kowe tak jawil, kowe sing temandang karya. Siap. Rasa kuwatir ala dene mantan gendro terminal. Namanya mungsu anak-anak Pandhawa wis pira banggane. Tengok mburi kene kok. Oke, oke. Tenan lho, Gong. Jamuan, jamuan. Aku tak udut sih. Ya. Ngontoh senoknya kecil. Ya, ya. Rasa sumbar sih, toh. Sing dadi nyatane sih. Oh, rasa kuatir. Santai, wae. Wae, hatimu digawe tentrem omongan sing ape. Nek kono ora iso jak omongan sing ape-ape, langsung aku tok jawe lah. Sikate saka kene. Ya. Omong apa, Bagong? Takoke, Gong. Jobloko lho. Ya. Tak omong kene ndupak Ndoronto sing tak kepruk watu ndasmu lho kowe. Engko nek wis gelut wae. Oh ya. Mboten omong napa-napa. Ndoronto sing latarke bekti nggih, Den. Ya tak tampa to, pangestuku taman ana ya. Niki sangat anggen kalon dadosaken jimat. Ora wong mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk, nggih. Kowe wani karo Sio Mandura ya. Nun, kowe wani karo Sio Mandura. Lho nggih, nganti Sio Mandura nganake sayembara perang. Bener apa ora? Leres. Kowe areng lebori sayembara perang tegese kowe wani karo Sio Mandura. Nggih. Nek ngono, bener ngendikane Sio Mandura. Kene, ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu Petruk kowe abdi sing ora manut karo pernataning negara Ngamarta. Manut tak lebokke bakun jalan. Lho, kula ajeng lho bagi pangunjaran. Yo. Ora mung kowe, ning kowe sak bagunge tak lebokke pangunjaran. Gong, gong, ayo. Ayo, Gong. Gong. Sik, weteng kula lara iki, Truk. Lara kenapa? Mbok iki kok mak cenut lho. Aduh, tekan kula ngati ya, Truk. Lah terus piye? Ngaso sik, nganu tak ngaso dijak omongan ya. Yo, yo. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikate. Oh iya, tapi nang dina. Mun sedelo. Oh iya. Tak olesane minyak solar. Tampak solar. Duh. Bagong menapa? Mboten ngerti. Ora weteng. Ora weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok ora weteng. Enggak, iki kan aku seneng dadakan. Mun sewu, Den. Nek sampean arep bondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nun sewu. Panjenengan nampa lapurane sinuwun Mandura, ning kudune sampean niku nek kepengin adil ya nampa pelapurane Petruk. Kedadeane kaya ngopo? Kok nganti Petruk nganti geger karo sinuwun Mandura? Lah kedadeane piye? Sampean purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Ning ngoten kula tak jujur karo sampean. Kula wani ngesun Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani, ning kula mbelani karo bapak. Bapak utusan karo Petruk karo Bagong teng negara Ngamarta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada sareng kalian Pandhawa Lima. Ning saderenge kula sowan sinuwun Ndorowati wis rawuh. Rawuh sinuwun Ndorowati kepengin nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal wadaling praja negari Ndorowati sing ketaman Pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula. Pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielekake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku. Ning kok Ndorowati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok taman Pegebluk niku apike diteliti dhisik. Angka loro, ya ta nek nganti Sri Ndorowati niku Sri Ndorowati sing saestu nek palsu. Monggo Pandhawa wis kebacut kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Monggo Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong karo Bagong menungso ora katangan dapure kaya ngono wae ngino karo Yai Prabu Ndorowati. Ngonten niku persis. Terus kula ya omong kula ora ngino, kula niku ping Bagong niku ping jlentrehke terus dasare omongane Bagong niku bener. Petruk, halyo.
aku lo balikan ngopo kongko karo bapakmu, bapakmu wong sekeng, bapakmu wong randue, bapakmu wong melarat kon ilo karo cengle Semar ki kere karo bangun pura kencana ki singgung ragat apa, gablek apa ngono kuwi persis. Terus kula muntap lah bapak bapak kula niku lho, bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap asli kula ora gawe-gawe. Aja kok DC karo wong, bapak kula niku mlaku jego kikirik-kirike tak beleh. Niku saking tresna kula karo bapak. Bapak dene kaya ngono kula nesu. Ayo saniki sampean ana wis geger wonten nika, ora usah kula critake sing ado-ado. Terus dheweke sayembo sapa sing cilik gedene sing ngurik adik daning Baladewa. Menang bayang pustaka jamus yang jimat lima soto Petro ditantang. Oke, medal Jawi bareng metu njaba. Dadi kowe liwani karo Siwa Mandura kuwi belani bapakmu. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Nek ngono tak pikir-pikir tak petung-petung bener kowe mbangane Siwa Mandura to. Ha, kene iso menggale. Serada penak e wetengku truk. Mari, mari. Ngentut matus. Langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah wong Dolonto Sena gelem nampa kok. Wah, ya syukur. Piye, dijumpa saiki kok aja-aja wis. Gayamu warang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ra. Ning kowe aja seneng-seneng, Truk. Sebab e sing golek kowe ora mung aku, nek aku wis ora jak rembugan. Sing golek kowe Kakang Garukaca. Lho. Ndara Garukaca? Iya. Nek kae mesti ora iso tak jak rembugan, kowe mesti diajar. Waduh, mati aku. Duh kok migren ya aku terus. Kok ngono pecandase ngono. Wong anggere ana masalah kok migren wetenge lara, ndi sing boyoke kumat, ndi sing kencing batu. Ah, leman. Senengane. Nek tentrem waras nek ana masalah gering menungso apa? Sehat ora? Sehat. Wis ora arep lara. Ah ngono, apa-apa dihadapi wong loro. Lah terus kula kepripun? Kowe tak jaluk aja wani karo Kakang Garukaca ya terus nenggonono lemu dadi abdi. Lah nek kula niku diajar napa kula ora arep bales? Kowe aja kuwatir. Nek kowe diajar tak bilani. Carane? Nek kowe loro tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Ih. Nganggo sungutku iki. Iki tak peres. Iso nggo nambani wong loro uripke wong mati. Anu wae truk kon netel wae. Mangane wirawiri. Iki tok buntel plastik tok gawa malah kowe digdaya. Pripun ditadal mawon? Bumbule atus sapa sing aku nedel? Niki, niki. Ora aku meng ngigoh kok. Aku meng nganu kok pas iki. Inisiatif kok ora arep kon nedel apa truk isengane ora. Wah nggih derek mawon. Ya ngono ya. Nggih, ning aja males nek dia bapak iki. Nggih, manut wis pokoke totoh raga tak totohke. Wis ngono wae. Nggih, lah sampeyan aja gak ngerti. Aku tak ambles bumi. Sik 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 sik. Sampeyan ambles bumi kula le nyeluk pripun selak modar sampeyan ra njedul bagon kok ngejuk bumi ping telu aku metu gong ngejuk bumi ping telu Ndara Kresna metu nek aku bahaya. Oke ngono wae ya Truk nggih wis kanthi ya Jer Basuki muga-muga slamet nggih. Ono apa Bagong anu mung jajal kok wedan. Engko nek ora metu to? Ha iya. Ki pas digejlo ping telu ora metu ana. Gelo. Ha iya. Iya ta? Kadang kala ya sok ora nganti ping telu wis mentah. Ha iya. Kowe. Kowe. Ngene kok notok iki ora. Wis, Ndara Kresna tekan kene aja dilawan, ning pokoke adek gawe cara piye Ndara Kresna wedi karo awake dhewe. Nek dheweke ngantemi awake dhewe, Ndara Antasena dundang kok. Oke, wis rasa kuwatir sing entuk beteng. Heeh. Entuk sing ayomi rasane kaya wis pading kae to. Ha iya. Petro. Nun. Karo Bagong. Nggih. Mudar iki, Tru. Santai wae, santai. Santai piye? Iki cilakane nek sing dipotol ndase aku. Sing gedruk lemah sapa? Ayo aku no. Kowe dipotol sik. Aku arep gedruk lemah, potol Ndara Kresna ora ana sing gedruk lemah.
kowe karaku almarhum. Pula sapa ditogong ku pikiran iki sing sing aman-aman wae to. Aman-aman wong aku ngenai penemu aman-aman. Pedro. Nun. Ono Bendoro teko malah omongan karo adine. Nima punten Bagong kok sing marahi. Napa kurang marahi opo-opo? Wigatosipun napa Ndoro? Rawuh mriki. Modol sirahmu. Menengo. Modol-modol. Modol po macuk. Anten apa Den? Pedro. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Manduro? Oh nggih. Ning lek kula wantun iku perkarane ora usah dadak matur akeh-akeh. Cetha kowe wani karo Siwa Manduro, Pedro. Aku ora sudi duwe abdi sing wani karo Bendoro. Aku ora sudi duwe abdi sing ngorek-orek marang pasuryaning Bendoro, ingkang ora bakal ilang selawase urip. Kowe nyamah asmaning Bu Prabu Manduro. Padha karo kowe mirang-mirangke Gatukaca tinimbang aku duwe abdi sing wawatekane kaya kowe. Mabano ketok pancet kundamu tak jebol dasmu. Utapke nyawamu marang kayuwanganing Bathara Yama Adipati. Sampeyan ngendika Petruk, makono tak pancet pundhawu tak potol ndasmu. Mbok nganggo. Mbok nganggo tepo-tepo. Kula niku wis tuwa lho, Den. Kula niku rambut kula wis werna loro. Sampeyan niku isih enom kok ndas-ndaske wong tuwa sak penake dhewe. Nek sampeyan ajeng mateni kali kula ora apa-apa mang mateni wong dasare Petruk niku urip sing dinteni napa? Ming ngantri modar. Ning mbok yo omongane ora kaya ngono kuwi sing apik. Napa to nang ape iki? Satriya weton kayangan putrane Ndara Werkudara kok omongane sak penake dhewe ora. Nek krungu piye akeh didomestani Gatotkaca kuwi lande tata krama, Gatotkaca kuwi lande unggah-ungguh. Biyen dek cilik dimong karo Petruk, didulang karo Petruk, ditutik karo Petruk bareng gedhe, ngunekke Petruk ndase arep dipotol. Sapa sing isih? Malah ngunek-unek ke karo aku. Ngunek-unek mawon, kula ngunek-unek ke sampean niku pun bener wong kula sing ngomong sampean. Sampean niku sing ngomong kula. Mula nek sampean ora bener kula wajib ngunek-unek ke sampean. Ati kaya ngono wae sampean. Ora ati kula aja. Kula iki wong tua. Lha nek omane iki anak bojo, kok kula yo wis peputu. Ya, kowe satriyane negara Ngamarta ning ora iso gagas apa sing diomongke Prabu Baladewa iki bener apa luput ora mbok teliti dhisik terus ujug-ujug sama ajeng mateni Petruk yo nek Petruk niku salah nek bener sing kula loro tenan dhewe luwo kula dirajang-rajang nganggo tombak dodho kula luwo karo andhe kerasake ning bareng ming diswarani kaya ngono perih ning ati perih banget tuh sampean mbok kelingan biyen jaman dijadi niku sing ngetutke sapa sampean diceploke teng kawah kula niki mloya mlayu teng pinggir kawah nganti sarung kula kobong jebrene jari areng ijoli cap gajah duduk tak enten-enten sing teko ming cap tikus duduk opo wangon ya ora kuwi apa nepati janji ora ati kuwi pun mang bateni lho. Mang bateni. Ayo iki tangane gak duwe motol. Aja meneng wae. Kula wis ikhlas mati saka tangane Ndara Gatotkaca. Kula ikhlas mati saka tangane bendara kula sing kula tresnani. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Pun gak mang bateni. Ning mang titeni. Sok mong
kula ucul saka raga ditampani teng swarga mesti ditakoni karo simbah sampean. Simbahku sapa? Mbah Mul. Yong Ndara Pandhu. Ndara Pandhu Dewanata. Ya kok. Kowe ngapa nangis? Aku arep kelangan kowe, Tru. Oh, genah utangku ra kesaur. Banget tekan. Bapak tadi sapa kula ucul saka raga tekan swarga takoni Ndara Pandhu. Lho Petruk wis mati. Nggih, pun entek batrene. Kok ora dices mboten nonton cop-copan. Sapa sing mateni Petruk? Putu sampeyan. Lho putuku sapa? Atmajane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Lah kowe salah apa? Kula mboten salah, mboten luput. Prabu Pandhu mudhun saka swarga goleki sampean. Ora nrimake pangartine sampean. Bapakmu wae karo aku rum tau munekke apa-apa. Rum tau munekke ndasmu. Nek nek ngeplak kulino. Nek kula dikeplak ora apa-apa mergo keplandur Werkudara niku ana hargane. Keplakan mesti 150. Mulane ora digeplak kula meniku mesti nyoroke sirah kula takon ngeplak. Lha ndo sampean. Anak Ndara Werkudara kok arep motol sirahe pit. Dra. Kita ora berhasil. Ayo mlayu wae. Meneng wae ra usah cerewet dulang sandal cangkemmu wae. Wis santai wae kowe. Aku wis melu nangis lho, Tru. Terus aku arek kelangan kowe, Tru. Ikhlas nggo. Ikhlas. Aku tak mati dipateni Ndara Gatotkaca. Wis kowe ora usah wedi. Ikhlas. Aku titip bojoku. Karo titip anak-anakku sing isih cilik loro kae. Nek takon bapakne, bapakne wis ora ana. Bapakne mati. Dipateni Ndara Gatotkaca. Ndara Gatotkaca iki sing ngendi? Tuduhna ya kok. Aku mati ora ilasa. Nek mati aku mati. Anakku sesuk loro cacahe takon. Wis minggat wonge. Wis apa? Wis. Kok malah lungane kok ora aku madhep rono ya kok. Ndara Gatotkaca iki ora welas karo kowe. Welas karo anakmu. Monggo mau omong anakku sing cilik-cilik, anakmu sing cilik-cilik ngendi to? Wis gedhe kabeh to? Heeh. Aku muni anak cilik loro. Anak terpelu kok. Mau mangkel. Udus kowe. Mangkel aku. Aku ki mau nek muni takon, anak sing ngendi? Ana Ndara Gatotkaca ora rung lunga lho. Ha iya. Untung kowe meneng wae. Kowe nangis bareng. Aku ya melas ya terus nek kowe mati. Ha iya. Wis beres pokoke. Heeh. Kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Antarja? Heeh. Tandangi ya, Bang. Weh. Kowe bae. Aku ngopo? Aku kan meng pangombyong. Pangombyong, pangombyong. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Oke. Oke. Ya kan? Salim. Yep. Emah. Ayo toh. Meng ngalahke Ndara Antarja kok. Ndara Antarja ya ampoe. Ampu kae nek musuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngaso. Duh, merekosa iki. Ini antar jauh teko tenan. Bagong, non. Petruk ndi, mbak tenan ten. Iblis. Iblis. Penjuto. Dra. Ya melu dengok-dengok neng kono ya. Mah. Ya ditandangi dhewe.
kancane Adro ora apa-apa anggere kowe iku wani ro kono iki kaya aku mau lho aku ora ndek aji-aji apa-apa ora ndek kekuatan apa-apa tak wani kok kowe iki jiri ora pokoke anggere tetep wani carane piye piye carane pokoke ditokke oke wis kono dinteni kono ngaso Adro nang gon sing yo ndak awake ireng yo tandangane sapa sing arep matane karo kowe mung suwe ajange dadange Bagong. Iya, ajange dadaku. Iya. Matan-tantenane nang kene ya, Tru. Heeh. Bagong. Nggih. Dorontor, Cai. Iya. Kok dadakan rawuh njedhul saking jron bumi? Goleki Petro. Nah, goleki Petro. Petro nang ndi? Ya. Hmm. Golek Ndorontorjo. Ora keplak sirahmu lho kowe. Omong nek Petruk ora ono. Hah? Omong nek Petruk ora ono. Engko ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Nuwun sewu Petruk mboten nonton. Kowe mbudheke Ndorontorjo. Kowe bar omongan karo Petruk aku krungu. Truk, krungu e. Goblok. Nangono, kau. Kuwi omongane kae mak ora iso alasan liyane to. Nika wae radio ngono. Wah, Ding. Saman krungu napa? Kaya omongan ro Petro. Kula omongan ro penyiar radio. Nika sanes Petro. Petro nang ndi? Petro pun Bali. Kowe ngapusi karo aku. Kula tak takon karo sampean. Saman golek Petro aja napa? Petro arep tak rangket, gedene Petro arep tak pidono. Ulungno Petro. Tinimbang niku sing tak ajar. Lho. Kok njur ngembet tekan aku iki piye iki? Aku arep tak ajar salah apa ya, Jo? Lho. Kok Jo piye? Jenengmu sapa? Ndorontorjo. Dundang Jo ora gelem. Kok ngundang ontor ngono ya? Kowe ndek roda wae ana ontore. Wah, edan ngomongan karo wong edan. Aku ya omongan karo wong waras. Petro ndi? Petro ora ana domonge. Petro ora ana, yen ngono kowe gantine kowe tak cekel. Welah, carane sapi jagalan dhisik Ndorontorjo. Nek wis tok jagal, aku arep tok bleh sakaremu, arep tok kapak-kapake sakaremu. Wani karo Ndorontorjo. Apamu sing tak wedeni? Welah dalan. Lagi iki Bagong kok duwe kendelan sing kliwat. Lho, nyepelekake kowe rumangsane pajake. Bagong wis kondang kendel tak omongi, saya nek utang. Aku kendele keliwat tanpa nganggo petungan anak-anak piro sing penting dapat uang dulu. Maka dadi kowe kok nantang Petro kantong bolong Petro iki kakang kowe. Petro iki masuk angin kowe tak tileki, tak keroki, tak blono minyak angin. Skincare. Ngarani kowe kleru kok mempeng. Kowe lho. Fresh care. Wah, berarti sak tuku iki. Nek sisikmu nglothok kok blunyo sisikes karmu kowe. Ora guneman karo. Petruk kowe masuk angin tak tambani kok mati diame-ame. Sermu piye? Kowe ora meneke Petruk lakon tak katutke dosane. Oke, oke ora wedi aku karo kowe. Apa dianggep Bagong wong loro saudon telu saurupan. Antasena Gatut kocae mundur mungsuh Bagong. Apa meneh ming kowe jojo. Wila keparat adikku Dimas Garwoco Dimas Untosena kalah karo kowe. Lho, seksine masyarakat sing padha mresani iki wedi kabeh ora. Ora ana sing wani apa. Iki sing tuar nyoba karo gedhe-gedhene Bagong. Ngaja apa kowe tak ladeni legane atiku. Ora minggat kene margane patimu. Jo. Jo. Kowe ngerti iki anak sapa? Iki anak Semar. Semar Sang Hyang Ismaya. Semar ki yo menehi kadigdayan karo Bagong. Nyole kowe tak ning kadigdayan. Ning kadigdayan iku aja tok gunakke nek kowe ora kepepet. Nek kowe ora kepepet wis ora ana dalan aja tok gunakke. Nek panjenengan wis ora ana dalan kowe minggo gunakno. Mergo iki digo ngayomi karo uripmu. Sendika, Pak. Aku muni ngono. Terus langsung dinehi aji-aji ngono. Aji-aji tau tak gunakke. Nalika aku nglamar bojoku karo wong maratuane ra entuk maratuane tak tamani aji-aji sirna margo lari loro-loro.
Iki arep tak gunakke sik kedua kali kanggo kowe. Kanggo kowe wong Sorejo. Nyakit kowe. Arep tak gunakke kanggo kowe. Arep jajal kowe. Sawangen epek-epeke Bagong. Sawangen. Iki nek nganti wis abang, nek kowe ora mandek mesti disemprit polisi. Waduh cakae. Cakae nek omong ora tau iso serius e. Iki nek wis abang tak tamakke Gunung Jugruk Segoro Asat. Iki wis bola-bali tak nggo tak coba. Epek-epekku iki nek abang tak dumukke Gunung We Jugruk. Tenan aku ora marah. Ora main-main. Minta dumukmu ngono wae jugruk ngiwa jugruk nengen ra karo karoan. Asli ku. Gunung apa wae pancen. Aku ora main-main percara iki. Tenan aku ora goro. Ana meng kowe pamer duwe pusaka aji-aji sing soto tamake Gunung Jugruk Segorasan, ra men sak gunung. Aku loro. Sak dumukan ki loro. Tenan aku ora main-main. Are nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Iki tak dumoke tang dadamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Kok ora wedi iki? Jo. Aja ngalamun. Aja ngalamun, aja gagas aji jaya kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Hah? Anja jale ye. Jajal apa piye kowe nyembur sik nyembur ngono. Upasmu tokno nek nganti iso gawe mlonyo awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu ora amblong tekan mburi sirna gang sire kena. Mergo layu aja dundang anak Semar sing ragil. Kowe lah meneng wae. Iki margane matimu keparat kowe. Piye, Gong? Meh ra sukses e. Aku ora sukses piye? Aku ya rek kaya apus-apus kaya kowe. Aku tau dikaya aji-aji lo Semar. Iki tak nggo grayang gunung kowe jugruk. Wah. Lenggahi kapan? Oh suwe kowe ra pas ra ono. Kowe nglimpekke kowe kok kowe ndak meri. Aji-aji apa jenenge? Ora ane ngerti rahasia iki. Oh iya apa kok? Wah, asli aku ora goro. Tenan. Wis ditautuk jajal. Wis bola-bali. Ora ana mungsuhe wae tanggung grayang teteman asman. Jan nekat kok aku. Heeh. Terus ta iki nek nganti warnane abang tak dumukke dadamu jeblong tekan geger. Wah. Elok. Terus dorontor jo melayu ngeleng ya apa tuh bolongan cilik kok sedeng gede ya tuh ayo mbok ngomong mak pasak gangsir lo elastis lo ya orang ngerti ya orang ngerti nih perkara gue orang ngerti tahu juane pak tuh main met ojo ojo enggak nak gelagapan kau jangkrik kayak rasa rasa tuyura lagi seneng ane but Gong kaya kok ada yang juget-juget kaya sama kaya nanti ya? Kaya Patih Mandura kaya sapa? Udawa us Patih Mandura kok Udawa pra pra wan pra huto pra wan arta tamani gunungnya us ngawur lah dindani kini kena kira-kira ngarep ngajar rak duwe polo wong loro. Heeh, iya. Men tekan kene, Gong. Heeh. Ha ha ha.
Weh, adalah lagi iki aku entuk dawa saka Kanjeng Ngoko Sinuwun Prabu ing Mandura kon nekel wong kentir-kentir. Wiwit nampa dawa wae ora iso ngampen guyu bareng kala rupane Petruk karo Bago. Waduh, watos lo tengku malah. Petruk, nggih. Ndoro Praguto. Wahai Bagong eh. Ngecewe. Wong kok pate kok senengane guyu lho. Sarape ketawa wis kena kuwi. Mbok ya wis ben ndokong wis senengane wong karemane dhewe karemane guyu kok ya. Enten apa, Druk? Nun. Aku didhawuhi dening Sunan Prabu Mandura. Kenapa? Nyekel kowe. Lah kula salah napa? Ora salah takon salah ya cekel engkuk-engkuk. Kok dengkek cengelmu. Mudar. Oh, ambok nggih, nek iso. Nek nek ora iso nyekel Petruk, kosok baline lho. Sampeyan sing kula engkuk-engkuk karo Bagong. Heeh. Wis irisan telo. Lho. Ngopo kowe? Manuke engkuk-engkukan ngono kae. Ora iso lu manuke engkuk-engkukan. Mang Cobi, wani ora using tak wedeni apamu. Wah, wow, ramingkat lakon canda dening aku. Eh, sampean mungsu petuk kewirangan, Ndoro. Prakuto jengkel dhewe
Waduh Petro kantong bloso. Nyas Maranata Mandura Prabu Baladewa. Saya ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa. Eh Petro, kowe mbubarke lancur-lancur pendo. Nata Mandura ora mikir tak gretel nenggolo jeblok kacamu. Aduh kesel kan. Walah orang ngerti si Wun Mandura kok duka tenan. Petruk kantong bolong rami kacu kono korong ngamarto gretel nenggolong jeblok metu muslonong. Nenggolo gede banget metu. Murup saobor pucuk eh. Hah gini orang mulai. Neng karang kadempel mudar tenan aku. Aduh Gong, dalok ngapura ya le. Aku lali nak ngejak kowe Gong. Monggo kowe nak mlaku pupumu mlicet. Apa meneh kon melayu Gong, kowe mesti konangan Baladewa. Iki Bagong adine Petro nyunyuk nenggolo. Mudar. Gong, orang mati. Kowe seneng ya nek aku modar. Aku iki takon kok, takon. Kowe iki sing ora ngematke karo kahananku. Perang di alam-alam kok bareng melayu kok aku ditinggal. Baladewa nesu. Wah, iya aku ya weruh. Petro kantong bareng ora minggat saka negara Ngawarta gretel nenggolo ndasmu. Kowe klepat melayu aku bingungi jajake lar ndelek nanti iki. Terus nyengklak ojek aku. Ngojek? Walah mesti ora slamet tro tukang ojek montore Yamaha 75. Terus wah wis suarane mbrebeki wong sak desa mlakune mung 20. Mengrinding nanti diselip Baladewa. Untung ra konangan ya kok. Aku iki bejare nang kono ku apa ngerti aku ngojek Baladewa ngerti omong ya iki Bagong gak ngojek barang modar sak tukang ojek. Ha iya. Lolo Inenggala. Alhamdulillah selamat tekan kene aku terus. Iya syukur. Iya iki. Ayo mulih saiki sedaiki nyemelangi tenan. Nek ora mulih cilaka tenan. Nek aku nek mbangane mulih lu wong modar kok terus. Nek aku lho mergane ngene. Etungane kowe nek wirang, kuwi selawase urip wirang, Tru. Merga wirang kuwi ora bakal iso ilang. Nek konangan perkarane utawa kelingan perkarane wirang kuwi cukul meneh. Mula nek manut aku luwih mati mangane wirang. Hooh ya kok. Ha iya. Kowe bali wirang ora iso nggawa para Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada. Isin ta kowe? Isin. Kuwi kok mbok wis klet pirang taun kene ana tangga teparo. Lah Petro biyen tau dikongkon bapakne ora iso ngrampungi gawe. Kowe lara atimu. Isin. Mula nek ana aku lu wong mati. Nek mati, mati aja semelang, mati iki diperang telung perkara kok. Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama, mati utamae matine wong labuh bebener. Wis mati utama, pokoke nglabuhi bebener. Kuwi mati utama, kuwi cinadam swarga petuke widodari. Oh iya kok. Mati madya, mati madya kuwi disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka gumantung perbuatane nang alam donya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora entuk papan, ora entuk raditampa karo Gusti sukmane ngramyang. Manggone ngebuk, manggone kayu, watu, pendak malam jemah kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Oh iya. Mula nek cara aku mbangane mulih terus kae to. Iya Gong, heeh. Nek teruske pokoke aku mati, matine mati. Nestra. Anu utama nek kleru kata-kataku. Iya. Mati utama rasa kuatir. Ngono ya, Le. Kok ngapa?
Is. Kowe maju wani ra, Gong? Wah, aku cecoran. Aku terima ora mati apa-apa. Ora mati-mati, ora mati utawa ora mati nestro. Terus pengenmu hidup. Nek nak kowe kepengin lakoni mati utama ya lakonono. Nek nak cara aku wong sing dikongkon kowe aku aning pengikut. Wis. Iku dompetku iki kekno bojoku. Terus aku pamit mosisan nek ora bari telung dina kok nyelameti tekan nyewu berarti aku mati. Wis ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong tak niati nglabuhi bapak kok. Sip, sip ngono kuwi sing tak karepake. Kok nek pomo kowe mati ora remuk, isih ana kuandane kukupen kuandaku ya, Gong. Dirukti sak tataning panembah. Di kan wae ya buntel sarung wae ya. Hus. Ya mori kok ya. Ning nek kowe remuk, wis rasa digoleki, pokoke aku dianggap mati to wae. Ya. Karo pesen kendaraanku L300 kae. Heeh. Hmm? Dul. Kae mesine trontong to, Tru? Heeh. Popayu. Wis pokoke disak dol-dol engko dienggo ngragat anakku sekolah. Oh iya, soalnya iki arep anu semes-semesan. Apa, Tru? Kuwi lho, akhir pelajaran lho. Semesteran. Semes-semesan. Oh, semes anu semesteran. Heeh. Hmm. Wes karo titip bojoku ya. Oke, okay, oke. Okay. Dijawi ra? Lah sah. Kok njur niate dijawi ra. Aku ya rada sir. Iki senengane sapa-sapa kok njur. Arep ngalup sak penake dhewe. Karo golekno gaman, Gong. Oke. Okay. Nyo. Kok graji iki piye? Apa? Bendho. Iya. Linggis. Oke. Okay. Ya. Wis maju ana, Tru. Tak dongak-dongake wis pas oparane jembar kubure. Dengkulmu mlocot ora. Wong karo aku mati kok. Wah, mungsuh nenggala ya sida modar tenan kowe. Ayo, amuk Surawata, Jawarata imbang yen padha-padha. Iki bendoku sinuwun mantur ajangi jembar legane atiku. Petro nyoto pancen kendel ra. Petro pancen kendel tenan. Wani napai kridane Nata Mantura Prabu Baladewa. Monggo aku nggawa Kyai Nenggala. Aku nggawa Kyai Nenggala. Iki pusaka negara Mantura. Wis ora sanggah gak ngomong. Demak bengok ora. Petro teng mriki wis saguh tekaning mati. Walah dalah wis ladalah apa. Nyatane wani mati tenan to. Iki Kyai Nenggala. Tamake gunung jugruk segara aset. Lah iki tau nggo nyolong degan ping telu rakonangan. Podho-podho ambuhe. Walah ta, sayange marang Nata Mantura Prabu Baladewa. Sayange cek marang Nata Mantura Prabu Baladewa. Petro Taman Nenggala jeblok dadamu. Mantap. Berani Semar malah ketula-tula uripku. Aku kaya dadak gugu cangkeme Bagong ya ngopo to ya. Kowe nek wani ro Prabu Baladewa mati utama to. Walah ora mati malah kesiksa. Kena Nenggala pontal mung gumunku lho. Lek kena kit mau jam 12 kok lek tiba sakmene. Ki nang dhuwur ki ya ngopo wae. Oh ya aneh men aku jan. Kowe ora ngerti kiblat lor kidul wetan kulon. Mongko nang tengah alas kaya ngene iki nek nganti ana macan, ana singa. Wah, mati sia urip kowe gak piye? Aku arep urip. Ngandel ora. Luput singa, luput macan malah ora pangling ana buta rai biru. Mesti gendruwo. Wah, digletak gendruwo modar.
Petro. Loh, kok ngerti aku? Sampeyan sinten? Apa kowe lali karo aku, Petro? Kula niku dereng nate tepung kok lali niku pripun? Kowe tau urip karo aku. Jaman jagat iki durung ana menungsa anane me bangsa ning jin. Kowe urip karo aku, Petro, sadurunge ketemu karo Semar. Tumuli kowe didudut awakmu terus dipek anak karo Semar. Eling-elingen. Walah. Oh, sampeyan to? Iya, Pak. Sapa to? Kowe tak ajar malahan kowe. Karo wong tuane kok sembrono. Aku Jim Solontoro, Gandarwo Moyo ya Gandarwo Raja Bali. Wah, bapak. Abad boten ketemu kali kula. Iya. Saniki ngasta teng pundi? Piye? Saniki ngasta teng pundi? Aku urip ning kayangan. Wah, mbok ngerti aku kula melu sampeyane malah sugih. Melu Semar mingkiril. Teng kayangan dadi dewa napa? Aku tukang resik karang kawido darin. Oh, alah ming Pak Bon to. Aja ngece ning dewa. Nggih. Kowe kena ngopo, Petro? Hah? Panjenengan mesti iso maca batin kula. Yo. Kowe ribet mergo kowe dikongkon bapakmu. Nganti dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Lima Sada. Nggih. Petro, non. Mlebu ngalas jero kaya ning sendang jenenge Sendang Malih Warna. Aja wujud Petro, kowe tak kon Malik liyane Petro kowe ingkang bisa bakal menehi ke Padang Negara Ngamarta kono. Malik iki wong bagus. Malik kok malah saya tuwek. Ring ae pengen Malik wong bagus malah tuwek nganten kok wis kajenge, Pak. Kowe tak nehi daya kekuatanku golek jeneng sak karmu aja lunga-lunga. Diloneh ana ratu njaluk tulung karo kowe tulung ana ya Petrengke. Jernyatanipun Petruk menika tasih pono kawan paduka piyambak. Menawi ngantos wonten murinanipun Kakang Semar sinten ingkang badhe kapitunan tanwan dinamung para Pandhawa. Iki kula nyuwun pangapunten Yayi mboten saged amambengi kamurkanipun Kakang Prabu Mandura. Lajeng kepareng paduka sak mangke kados pundi kula aturi tanggel jawab nglampahipun Petruk kanthong bolong. Sakmenika ngaten kemawon. Menawi pustaka Jamus Lima Sada kaparingaken dhateng kula tumunten kula baya montor Garindrawati. Mangke menawi Garindrawati sampun ketingal Padang, kula badhe ngunduraken pusaka. Sasampunipun kula ngunduraken pusaka, tumunten kula badhe ngupadi wonten pundi kendhangipun Petruk menapa tasih gesang menapa sampun pejah. Koko Prabu pangandika paduka menika saged ingkang rayu gemi. Menapa kula nate ujar lelamisan lan paduka Yai Prabu Darma Kusuma? Menawi tulo mekaten monggo pusaka kula aturi nampi. Nanging menawi negari Ndrawati sampun ketingal Padang, pusaka kula aturi ngunduraken. Lan paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Nok non ngestaken dawuh. Koko Prabu, nggih. Kula nyuwun pamit rumiyin. Lho, kok njaluk pamit dhisik? Kesis, siadi ora ngandipun Kakang. Koko Prabu kula aturi lenggah wonten negari Ngamarta langkung rumiyin. Menawi kula menawi sampun mangke damel Padang negari Ndrawati, tumunten kula ngunduraken pusaka Kakang Prabu kula kanthi kundur. Ngono. Inggih. Oh ya. Pun Kakang mung kari manut. Yayi tumuli pusaka lan trimaringaken kula nyuwun pamit. Kakang Prabu sembah kula ing nderek Kanjeng Karapati Kanjeng Kakang Prabu Ndrawati.
wonten ing barat. Lah kok ora ya ora dat abene pendak-pendak pun Kakang Suwana ning Praja Ngamarta, mesti pun Kakang nampa panembrama ingkang banget memalaksih. Nanging lah kok ora kaya sagedhakan iki. Gligaping paningal para Pandhawa kadang-kadangku kaya sajak. Semua ora percaya marang suwaning pun Kakang. Yaya Ji, wonten menapa? Werkudara eneng apa, Dimas? Arjuna, para gage matur eneng apa? Kok ora Bumandura eneng apa? Gusti Kresna. Kowe iki aja gawe bingung pun Kakang lho. Iki wonten menapa ora mulai iki mau lagi wae kelakon-lakone. Syadi matur sang Prabu Darmakusuma yen to negara Dolawati ketaman pegeblok bisane waluya nirmala tengah jati yen to tinimbalan pustaka jamus lima soto. Nganti pun Kakang geger karo Petro, Petro keneman nenggolo kendang kabrajundang. Pusaka mbok asto. Lah kok saiki bali meneh ning negara Dol. Ngamarta iki karepmu piye? Oh ngaten to. Yo. Setyaki wonten timbalan. Iki tegese eneng surya kembar. Mboten ketinggal kok Prabu. Ya wis, mengko tak rembuke. Yayaji, wonten paring adawu Werkudara. Apa? Wis ora usah dadak menggalih sing werna-werna. Nadyan panyokro bawamu karawan pun Kakang, kuwi bebasan tumpuk undung nanging kabeh mau sirnakno saka lambe atine Si Adi. Yo. Perangane kang padha lenggah ning kene ora ana sing tak percaya kejaba amung siji, ya kuwi kadangku panengah Si Arjuna. Merga Kresna karo Janaka kuwi padha karo siji nanging dadi loro, loro nanging manunggal. Yo. Janaka ya Kresna, Kresna ya Janaka, Arjuna wonten maring adab. Upama pun Kakang kuwi kembang Si Adi sarine pun Kakang geni Si Adi urupe ora bakal dipisah dipisake dening apa wae. Mengaten kok Prabu. Wengakno permono jati. Ayo gage. Sawangan nganggo netra batin sing mboyong pustaka jamus lima sada kuwi aku apa dudu Janaka? Boten ginten babar pisan menawi negari Ngamarta kelebetan telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka jamus kelima sada. Kangga Prabu, kados pundi lampahan menika? Werkudara. Nggih. Mireng to, Yayi? Krungu. Wis. Yen Syadi krungu tegese iki dudu caping Kresna. Nanging atur adimu Madukara. Yen to ingkang nggawa pustaka jamus kelima sada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang mimba marang Ndrawati ingkang keduga nyidra pustaka jamus lima sada Werkudara. Werkudara kuwi nggon wutuh. Apa sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya, monggo sing tak sawang boyong wujuding pustaka jamus lima sada. Wujute Kresna kakangku. Perkara kowe arep paling-aling nganggo ucape Janaka mangsa boro. Yen kowe ora iso balekke pustaka jamus lima sada, aja ngaku kadang tuane Werkudara. Iki pikir omongane Werkudara kuwi nadang wong mloho ning bener. Sing kok pustaka jamus lima sada aku roh dhewe wujute Kresna arep kowe aling-aling nganggo jenenge Janaka. Dadak nganggo kembang lan sarine geni lan urupe ambel gedes. Sing nyolong pusaka kowe, baline ya saka kowe. Ora iso balekke pustaka jamus lima sada. Padha karo kowe mbabar wirang Baladewa ning ngarepe kadang-kadangku Yai para Pandhawa. Ora sudi duwe kadang kaya kowe iki Kresna. Kados pundi? Setyaki wonten dawuh. Mung kari kowe lho. Barengipun kowe ngunek-unekke sisan ora? Mboten, Gusti Prabu. Ayo to, mumpung ana kaludangan. Mboten, panjenengan kepunden kula. Setyaki tungguna negara Ngamarta lho niki. Arjuna wonten dawuh. Ayo melu pun Kakang.
Pandhawa ingkang kurang tanggap marang sasmitaning Semar Badranaya. Aku ra wis matur bola-bali to, Semar kuwi samar. Semar kuwi ora iso digagapi penggalihe. Nangis ning ora sedih, guyu nanging ora bungah, kuwi Semar. Nggih. Monggo Semar wis utusan Petruk mergo Semar weruh yen to negara Amarta ana mendung bakal dadi udan. Nanging Pandhawa ora tanggap, mendung wis dadi udan. Saiki mong kari nyuwun mangapura marang karsaning Kakang Semar Badranaya lan Mas Tuti dawuh pangajane Kakang Semar. Gaga Prabu kula dherekake. Ayo Arjuna. Sinuwun Ndarawati. Iya, Kakang Semar aku ingin merapta ning Karang Adempel. Ndara Janaka. Iya, Kakang Semar. Aku ingin merapta ning Karang Adempel, Kakang. Nggih. Mboten sah sampean paring pangandikan, kula wis ngerti napa sing dadi karep sampean. Mesti mung bakal pasrah kanan negara Ngamarta. Anggen kula kongkonan kali Petruk, kali Bagong. Wekasan dadosaken dardah geger antawisipun anak kula kali Ndara Baladewa. Wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Toko jamus kelima soto ical dan kula mboten ajeng pripun-pripun mung gandeng Bagong cetha limatur kali kula nek pustaka jamus lima soto ical margi saking Sinuwun Ndarawati sakniki kula suwun tanggung jawab sampeyan lulu kose Kakang Semar aku arep mangsung nggawa pustaka jamus yang jimat lima soto nggih kula percaya ning napa sampeyan nggih ajeng kendel mawon. Monggo sedaya para nayaka para kawula sak negari Ngamarta sami prisa ing ngasta pusaka sampean. Napa sampean boten kepengin ngresiki dhateng asmanipun Nata Ndarawati? Sinengga kawula boten badhe ngertos napa sing dadi dasare, napa sing dadi sebabe. Ngertine nggih sing ing disawang sing gawa pusaka sampean mula sampeyan kudu gawe srana supaya asma panjenengan mboten banger bajin wonten talinganipun para kawula sak negari Ngamarta langkung-langkung para nayaka sak negari Ngamarta Ndara. Kakang Semar jutrunge rembuke Kakang Semar aku wis tanggap yen to perkara iki mbok pasrahke marang Nata Ndarawati ya aku ora bakal silak. Aku sagu ngupaya menyang ngendi dulunge pustaka jamus miyang jimat lima sodo. Syukur nek sampean pun tanggap. Rusane iki kersanipun Sinuwun Ndarawati badhe kados pundi? Aku njaluk pamit tak golekane pustaka jamus miyang jimat lima sodo. Angka loro aku ora bakal wegah ngupaya menyang ngendi dulunge Petruk kantong bolong. Matur nuwun Den, matur nuwun. Menawi tulung mekaten Ndara menika pancen. Setunggiling nalindra ingkang purun. Tanggal jawab perkais menika Kakang Semar aku nyuwun pamit Arjuna kula wonten maring dawuh ayo nderek pun Kakang monggo Bapak Prabu kula dherekaken Bapak Prabu Ndarawati Bapak Menembak persasat ngantos cumengklungen anggen kula ngrantu dhateng rawuh paduka Bapak Menembak anggen paduka sampun semagah badhe nglulusaken dados panjangkanipun ingkang putra pun dewaning rat. Ing mapan wonten ing awu langit titik kelenggan sak mangke Bapak Penembahan Dewa Kahono. Anak Prabu wonten dawuh. Jumbo kelawan penangis muduk nalika semana mutah kelawan wong tuwa. Sira kepengin dadi nalindrana ing negara Ngamarta. Muli tumula tumuli ewuhaya ing panggalihku. Banjur aku ninggal praja ing awu langit. Prapteng tanah Jawa ngupaya kringkianing para Pandhawa nadyan sawetara wektu ora bali marang praja sayekti tambuh-tambuh nggonku ngupaya kringkianing para Pandhawa mekasan entuk gawe leripun pikantuk damel kula nyuwun buktinipun mremban menapa wis padakno ingkang dak asta ning astaku iki aran pustaka jamus kelima sabda. Mongko pustaka jamus kelima sada kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa ora sumanding pustaka jamus kelima sada, bebasan mateni Pandhawa kuwi angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Mula anak Prabu yen kepengin dadi nalindra ing negara Ngamarta, mongko wis ngasta pustaka jamus kelima sada. Ndak ngibarate kaya dene mongkari sak siliring bawang. Sak uruping damar sira bakal kelakon dadi ratu ning negara Ngamarta
kaki Prabu Dewaningrat. Palugon lagoning lekas Lukito. Lukito linuting kidung kadung kadereng hamomong. Waduh penemban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Boten nginten babar pisan bilih paduka mbudidaya saged kelakon panjangkanipun ingkang putra pun Dewaningrat. Anak Prabu Pancen mengkono. Saya aku mengkari manut sirmu piye aku mengkari nderek. Kaslakna tuling raos daya-daya kula saged lenggah dampar kepraboning Amarta. Pate wonten dawuh sapirangan wadyabala nderek tindak ingsun. Layaran Prabu ning tanah Jawa. Ningkes para Pandhawa dadi ratu ning negara Amarta. Lajeng pangkatipun benjang mlapa ora ketang sambung obor celok lintang mangkat dina iki Pati. Mriki ngestakaken dawuh monggo kula dherekaken sinuwun. Gurku mudun sapa palwa ngrit wadyabala. Lah kok ketemu ana pawongan bagus e ora jamak. Ono Nalindra muda sapa? Takon karo aku Nalindra ing awu langit Prabu Dewaningrat. Kowe sapa Raden? Aranku Raden Janaka. Raden Janaka dasar Paranyata. Nglonjong boto laku mung ngrit pro wadyabala wigatine. Nedya ngupaya negari Ngamarta. Yen wis ketemu wujuding negara Ngamarta. Pandhawa bakal tak tingkes awit Pandhawa ora bakal duwe kekuatan. Ngerti yo. Pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Lima Sada iso direbut dening wong tuaku Bapa Begawan Dewa Kahana. Mula niatku bakal mbondo Pandhawa mbedah negara Ngamarta. Aku ingin dadi ratu ning negara Ngamarta, Raden. Kok moto mloro orang gedelok. Kowe ngrasani bakal mati nih para Pandhawa ning ngarepe Janaka. Janaka iki panahing Pandhawa. Wah, dalan yen ngono sing danemoni macan. Apa abamu? Ayo babar pisan ngibarati kaya ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke. Nanging tak pripri-pri pangpange, kowe tak rangket mung kari sedulurmu papat. Mula jajalan Janaka legane ngati lho. Oh.
Bapak Pemban. Pangandika Maduka menika mboten sedayanipun leres. Kok iso ngono? Nyatanipun Pandhawa kecalon pustaka Jamus Limasada Tasih Digdaya Sekti Kalintang Jayaning Brek. Namipun Raden Janaka, kula kawon ngen Raden Janaka minggira trajane dhewe nggih. Raden Janaka pendhita tuwa dewa kahono kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Limasada ora mbok balik kanggo gatheng siramu damu dadi kondo kowe. Singgian koko Prabu. Kene ngopo? Kula sampun mangertos sinten ingkang nidra pustaka Jamus Limasada. Sapa yai? Pandhita Trata Sabrang nami Dewa Kahono. Lah kok si Adi ora budidaya ngrebut? Kula sampun budidaya parandene cabaring damel. Lho. Si Adi kalah. Kasinggihan mekaten wae lah, ora pati duga mono kaya ngopo wujude pandhita mau? Toyot mimang kadang dewa kowe ora menang Janaka. Lajeng kados pundi? Nderek pun Kakang, wonten pundi golek jago? Arjuna, wonten paring adaw. Iki ana wong alasan ning tak sawang kok. Sunare mencorong golek kodhok niku Gus. Sing sumunar ki ora bathuke Bagong ning cahyane. Kekuwunge. Apa? Senengane cahyane kok buka peksi kuwung. Mbah Sinuwun Ndrawati ngendika meniki kekuwunge. Panjenengan sinten Prabu Kresna Barata? Janaka ngonten paring adaw. Ngerti karo aku. Bapa Prabu menika Nalindra Kondang. Kowe sapa? Nami kula Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa inggih. Ayo nek ngerti iki sapa sing mburiku iki? Raden Janaka. Sing mripate ora bener kuwi. Kula mboten tepang. Lho, karo aku kan tepung kok karo sing mripate ora bener kuwi ora tepung. Menika abdi panjenengan naminipun Garek. Ing mripate gedhe kuwi menika Bagong Duk. Lho, sapa Bagong? Bambang. Bambang sapa? Bambang sapa? Pak Bambang, Pak Bambang, Pak Bambang kuwi gedang. Ha kuwi ra suwuk. Lagu kok Pak Bambang, Pak Bambang. Wonten menapa sinuwun panjenengan rawuh mriki panjenengan nyuwun tulung dhateng kula kinang rebutaken pustaka Jamus Limasada saking tanganipun pendhita ingkang nami Dewa Kahono. Edian. Lah kok diwaca kabeh lho atiku edan kok. Kowe iki wong pinter, nek pancen iso aku tulungono. Kula sagah. Nek kowe saguh. Nek kowe nganti iso rebut pustaka Jamus Limasada materi Dewa Kahono, kowe tak wenehi bebungah. Kula mboten nyuwun napa-napa wong kula nglakoni tapa ngrame tetulung dhateng sak pepadaning urip. Ning tak paringi panjenengan badhe paring menapa? Aku duwe plateran jembar tilas omahe Petruk ditinggal mati karo Petruk. Engko tak kakek kowe ya, gelem to? Gelem ora? Mesti gelem kowe. Wah, asem ya. Karo aku kok nantang adu pinter. Ayo mesti kok nangan to.
sinten kok Prabu ngene tak kandhani lah. Ayo to gawe iki jam wis nyesekku iki. Ngopo nyusun-nyusun iki? Sinten kok Prabu? Mulane kok apal kok ra wae kaya iki ra. Napa inggih sae itu? Lho kandhani kok. Lho kok iso-isone dadi kaya ngono. Lah iya aku ya ora ngerti. Jebulnya kau niku. Oh, kau kira ngandani to? Oh, Prabu seneng ane ono isin. Ngandani. Ngapai? Pengertilah sopo tanya. Kau ngerti? Podo aku kira ngerti. Kau nara ngandani, ayo kek cekan cekan lah. Kowe ngrebut pusaka jamus klima sada kanthi sarana ingkang licik. Lembuta ngungkuli banyu ora menang karo lembute Demang Cakrawangsa kowe di. Prabu kok lenggah kene penemban. Kula menika kula pikir menika mboten wonten ginanipun. Majeng mriku kawon bali mriki nyuwun tulung, majeng mriku kawon bali mriki nyuwun tulung. Sampeyan ngateni mawon. Nek pusaka kula beto pripun to, Mbah? Nyonya, tanpa nono ngger kabeh. Ngrebut pusaka kanthi sarana licik. Lembuta ngungkuli banyu ora menang karo Cakrawangsa iki jagone wong Pandhawa. Iki pusaka ning tanganku Dewa Kahana. Ora. Kuku ngarepe te. Edian pendiano Demang tuwa ning pinter nggih. Tak tampa ya nggih ngaten. Ning nek mbantu ki aja ming ketanggungan. Dewa Kahana ka sirnake sisan. Pateni oh nggih ngestaken dawuh. Wani to? Wantun. Mangka to Petro? Ya anu, apa sapa jenengmu? Cakrawangsa. Entae kaya ngerti sesuk jane. Licik kowe luweh licik ora wani ngadepi para Pandhawa kowe ngrebut pustaka jamus lima sata sarana mimbanata ndarawati kowe areng apa aku ora nrimake kelakon mati kowe sing mati. Saka dhuwur. Sapa iki? Ana wong kok kaya becak. Becak dengkulmu mlocot. Oh, ya sapa iki? Syukur tole kowe ijek urip cah bagus. Siji karo Rata Ndarawati, loro karo bapak. Nganggo klambi apa-apa kok mesti konangan lho. Aku mung disebut. Syukur to lek kowe ijek urip
ndredeg awakku terus dadi Petruk meneh. Piye? Apane, Pak? Pustaka Jaman Lima Sada diasta Sinuwun Durawati. Sing nyolong sapa? Dewa Kahana, Pak. Ampuh banget. Sapa? Dewa Kahana. Wah. Kahana? Nganggo dewa. Nganggo dewa. Dewa Kahana. Wah, setan lan manuk maneh. Lemempeng le ngoyak. Sapa to ya kok bapakku sajae seneng bane rarak cek. Bo. Sapa iki? Kok ngungsruk wae. Lah rak tenan. Ngerti jenenge wae aku wis iso ngentro-entro. Ngapa iki? Ngandel ora. Ababe kacang atum. Monggo sing seneng mangan kacang atum mimbing tadi. Anggre muni dimplok terus digiyel-giyel ngono. Kakang sem. Ah, kowe nyebut kakang karo aku. Telura. Ora ngono, ya sampean kangge ngekepok kencenge raja macam. Wes dikekep iso dinet-net. Apa ora? Apa? Katone to. Wo. Gong, hey. Semar ketemu Yange lho. Sapa Yange Semar? Ora tau gaul. Putrane lho ana putrane ben. Tak nehane jurus. Kabeh ta. Nekat tenan tanpa cemental we nekat lho. Kabeh ta. Wong tuwa kurang ajar. Anggere ketemu Durga kok arep nguleng-nguleng. Ngaso. Mengane. Semangka ora. Wis dan nanti ngembroke uwet. Bagong Raidan. Bagong Raidan. Iki tak gumane bapakmu. Bagong Raidan. Bagong mumpung nganggo training kok aku. Raidan. Ngapa Emir? Bali. Inggih. Ayo Bali. Inggih. Ganggu gawe dulurku sing lenggah neng kene kabeh. Kumbolo geni we. Nyuwun mampet, Kakang. Kula nyuwun mampet. Wis bali-bali. Lagi mabur. Inggih, wis ngaken. Ha, edan. Semar lusuh tenan bengi iki Semar. Durga mabur kok kowe ngletakne ngarepe. Kabar kupu. Aduh,
Kanjeng Ibu sampun lukar busana. Dewa Srani mundur wae, konangan kakekne Semar kewirangan kabeh wadya kon mundur. Dian kabeh wadya polis padha mundur. Ringkeng lembut aja nganti tadi kelilip. Singkirke sak resik-resike sipate barat. Den pun kersa rawuh mriki. Yo. Ndara kula punta dewa bareng tindake karo kembar. Syukur-syukur. Pustaka Jamus Limasada diasta dening Sinuwun Darawati. Pun nglempal teng Karang Kadempel mujudaken anggen kula mbangun kayangan. Mugi-mugi srana kula mbangun kayangan menika gesangipun para kawula saged imbanipun kadigesang wonten ing kayangan. Kebak kanekmatan, kebak katentreman, kebak kamulyan, kerukunan dan kebahagiaan soho kesalasan sumanding dateng sedaya warga mriki. Naik wonten lepat anggen kula ngayahi sedalu kala wau nyuwun pangapunten diagung pangaksaming langkung.